Bismillahirrahmanirrahim. Qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idzal amsaktum khasyatal infaq wa kanal insanu qatura. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Israila isja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu mashura. Fa arada ay yastafizzahum minal ardi fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Wa qulna min ba'dihi li bani Israila askunul arda fa idza jaa'a wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Kul ngucapa sira Muhammad lagu maring kufar atau lagu maring tiang kathah. Lau antum diparil utawi sira kabeh, diandekan diparil utawi sira kabeh. Iku tamlikuna iku miliki sira kabeh utawa nguasai sira kabeh utawa dadi ngrajani sira kabeh. Tamlikuna iku dadi nguasai sira kabeh utawa miliki sira kabeh. Khazaina rahmati rabbi ing pira-pira khazanae pira-pira gudange rahmate pangeran ingsun. Minar rizki saking rezeki wal matori lan udan. Idzan nalikane mengkono la amsaktum yektine bakal ngekang sira kabeh utawa ngeker sira kabeh ela bakhiltum yektine dadi tambah medhit sira kabeh. Kowe umpama tambah sugih tambah nguasani donya, kowe tambah medhit khasyatal infaqi krana wedine enteke khazain, enteke donya, enteke khazain. Khaufa nafadiha tegese kuwatir enteke khazain. Bil infaqi kelawan sebab nglakoni infak. Fatak turu mongko dadi sebabe medhit sira kabeh. Wa kana lan ana sapa al insanu sapa manusa iku koturon iku akeh medhite iku dewata dasar medhit bakhilan tegese dewata dasar bakhil to medhit. Walaqad atena lan teman-teman maringi sapa ingsun Musa ing Musa tis'a ayatin ing 9 pira-pira ayat bayinatin ingkang jelas-jelas kabeh wadhihatin tegese ingkang jelas kabeh. Wa ya titisu ayah iku alyat iku tangan, maksudnya tangan sing warna sinar fa idza hiya faidau linadhirin wal asalan tekan tongkat wa tufanu lan tufan angin topan wal jaradu lan walang sing musibah wal kumalu lan kutu ta itu mawadufati ulan kata atau kodok wadamu lan darah awit tamsu to kehapuse wajah wasini nulan pira-pira wasinina lan pira-pira napa paceklek wanak susamarati lan kurange pira-pira buah-buahan. Fas'al mongko takok sira ya Muhammad Muhammad bani Israila ing bani Israil anhu sangking ikilah masalah Nabi Musa soal takririn kelan takok sing nguatno lil musyrikina kedhe boro-boro musyrik nguatno ala sidqi ka ing atase benere sira Muhammad. Au faqulna lahu is'al wa fi qira'atin bilafdil madhi fasa'ala bani Israil mboten fas'al tapi fasa'al. Ifja analikane teka sapa Musa hum ing bani Israil faqala mongko ngucap lagu maring Musa sapa Fir'aun inni la azunnuka ya Musa masyura. Ini saat temen ingsun la azun yektine nyangka ingsun ka ing sira ya Musa tak sangka masuron ingkang den sihir. Makhdu'an tegese ingkang den tipu, makhduban tur ingkang den kalah napa ala aklika ing atase akal sira. Dianggep wong stres, dianggep wong edan. Kala dawuh sapa Nabi Musa laqad alimta teman-teman ngerti sira Musa. Ma anzala ora nurono haulail ayat mengkon-mengkon ayat sapa ila rabbis samawati kecuali pangerane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Basa ira khalih dadi pira-pira ibarat atau pira-pira teladan ibaron tegese pira-pira teladan walakinaka tapi nek sira Firaun iku tu'ani iku angas sira Firaun wa fi qiraatin bi dhammit ta lan dhammita qala laqad alimtu boten laqad alimta de laqad alimtu wa inni lan sak temen ingsun la azun nek yang kok ingsun ka ing sira ya Firaun Firaun tak sangka masburon ingkang rusak halikan tegese ingkang rusak au masrufan utawa ingkang den enggokno adil khairi saking kaapian. Fa'aroda ayyastafizah Fa'aroda mongko ngarepno sapa Fir'aun ayyastafizah minta ngusir sapa Fir'aun hum ing Musa
ay yukhrija sing ngarepno sapa Firaun ing ngetokno Musa ing Musa wa qaumuhu lan kaum Musa minal ardi saking bumi ardi Misra tekse bumi Mesir fa akhrajnahu mongko nenggelamno ingsun hu ing Firaun wa manan wong mahu kang sertane Firaun jami'an halis kabehane wa qulna lan ngucap sapa ingsun mibadi saking sawise Musa li Bani Israil maring Bani Israil uskunu tepono sira kabeh al-ardo ing bumi fa idza jaa mongko nalikane teka apa wa'dul akhirati apa janji sing terakhir aisa ati tekse kiamat Cina mongko bakal nekano ingsun bikum ing sira kabeh lafifan khalik bergelombang utawa khalik berkelompok jami'an khalik berkelompok antum ya sira kabeh wahum lan Bani Israil. Muni kula terangno separo mawon sing mengke sing separo tentang Nabi Muhammad. Niki wonten ayat tentang kritik terhadap pola atau watak dasar orang sing sugih. Mboten sugih desa, sugih kabupaten itu sing melarat, maksudnya sugih tenan. Umpama manusa nu miliki khazanahe rahmate Allah, iku mesti tambah medhit. Ya, artinya wong tambah sugih mesti tambah medhit. Senajan to medhite wong sugih kuwi jek luwih akeh timbang lumane wong melarat. Angger. Medhite wong sugih nasional iku nak bayar zakat jek 1 miliar. Lumane wong melarat ya ora tau zakat wong melarat. Tapi sekarang itu di kota sedang dikembangkan logika infak, orang-orang kaya itu sadar infak. Makanya sekarang itu donatur-donatur kota itu sedang mengembangkan lembaga-lembaga agama itu sehat semua. Karena memang sekarang itu trennya itu baru sadar-sadarnya orang kaya mau zakat, mau infak. Secara nasional wonten rumah zakat, ya, tenggene Jakarta wonten basis badat infak dan apa zakat. Dan lembaga-lembaga kayak di Universitas Islam Indonesia atau UGM ya wonten lazis lembaga infak dan apa zakat ya, terus rumah zakat, basis dan sebagainya. Itu keberhasilan ulama atau orang-orang baik ya, ulama atau ustadz atau orang-orang baik untuk memberi penyadaran sama orang-orang kaya. Logika penyadarannya itu mudah sebenarnya, kalau kita mau berpikir serius itu mudah. Begini, orang tuh kalau punya mobil Mercy, ada mobil Mercy regane 0,5 miliar nopo sak miliar. Niku untuk perawatan niku kena nggo makani cah yatim 10. Go oli ini mobil Mercy 500.000 piro. Paham? Engko tuku bensinnya 1 liter sing super nopo niku yo larang. Semua peralatannya. Apalagi orang-orang kaya yang punya selera aneh, misalnya ngrumat bulldog atau herder. Niku jatah dagingnya itu 1 hari 5 kilo, nggo ngrumat cah yatim niku. Lah nek di herder sing sedina daging 5 kilo niku artinya nek 50.000 pun 250.000 ping sak wulan terus gitu. Nggo ngrumat apa? Herder. Kalau orang-orang kaya kota itu kan aneh-aneh, kadang punya kebun binatang mini dan itu artinya biayanya apa? Tinggi, nggih. Sekarang tuh alhamdulillah di Jakarta, di Jogja, di mana-mana orang-orang kaya yang punya selera aneh-aneh itu memang tetap dilakukan, selera anehnya tetap dilakukan, tapi mereka sudah membandingkan dengan andekan itu disumbangkan pada fakir miskin atau pada yayasan Islam. Artinya tingkat keborosannya untuk hal-hal yang kayak begitu diinfakkan sama fakir miskin atau yayasan. Dan itu yang sekarang baru digarap kayak Ustadz Mansur dengan banyak bikin pondok tahfidzul Quran, terus ya banyak lah orang-orang yang menggalang dana dari donatur-donatur yang cara berpikir sekarang sudah mulai benar, yaitu dibandingkan kayak begitu. Mereka wong sugih niku nak mboten diingatkan begitu, biaya untuk asetnya itu lebih tinggi ketimbang napa umpama dienggo ngrumat sinten fakir napa miskin. Nggih jenengan bayangno wong ngrumat mobil senilai 1 miliar, itu putaran perawatannya itu 1 bulan minimal masih 2 juta. Nggo ngrumat napa mobil. Nah itu nggo dikesodakoh niku mun manfaate mboten karuan. Karena tidak mungkin mobil rego 1 miliar kok oline rego ning dalan. Pas pinten ramu pinten niku 20.000 mboten. Nah sekarang alhamdulillah kesadaran itu ada. Tapi tetap saja ngendikane pangeran, kalau kamu yang menguasai aset dunia ini tentu kamu akan takut lamsaktum khosyatal apa? Infak. Nah, sekarang tuh orang-orang tuh tertipu karena sekarang ada lembaga-lembaga donor, misalnya kayak orang-orang kaya di Amerika, di Eropa, itu mereka memang ada donor. Kalau ada gempa, ada tsunami nyumbang sampai miliar.
Tapi mereka itu dapat uang dari karena menggarap aset-aset kita. Misalnya Amerika nggarap Exxon Mobil di Indonesia, nggarap berbagai perminyakan di Indonesia, Freeport dan sebagainya. Memang ada dana safety net, dana sosial. Ya dan memang miliaran karena dari aset triliunan tentu sementara kita sing mau dunia dikano separo wae cek 20.000 dunia induke mbok 50.000 dikano separo mbok selawe napa. Tapi ini jadi pelajaran gitu. Mana kalau matur nuwun nggih sampai tiang-tiang kota sing menggalang itu. Sekarang itu ada kesadaran gimana orang-orang kota itu sadar bahwa saat mereka itu kikir terhadap fakir miskin, saat mereka kikir terhadap yatim piatu, toh mereka mengeluarkan uang puluhan juta untuk aset-aset yang mereka miliki. Pemenang sing nak diselera aneh-aneh itu tadi kayak ngerawat mobil mewah itu ya biayanya tinggi. Ngerawat benda-benda seni itu juga biayanya tinggi. Pemenang wong kota sing diselera mobil mewah sitok Alphard 1 miliar. Wis ngono di mobil antik 5. Golek suku cadange tok ning Jerman. Paham? Bahwa itu biayanya berapa untuk memenuhi seleranya. Tentu karena putaran biayanya tinggi, mereka pasti la amsaktum khasyatal infaq. Nak duitku 1 juta tak kena fakir miskin, engko aku nak tuku oline Alphard piye. Nak tuku oline Mercy piye. Bahkan apa sudah kau fakir miskin rasido, engko herderku gak mangan sedina entek daging 4 kilo. Wong fakir miskin kok dibandingno napa? Herder. Paham ya? Ini penting kalau terangkan. Makanya pentingnya umat Islam punya ketegasan hukum. Ini kados tengene fikih-fikih. Ngerawat hewan sing gak jelas manfaatnya harus divonis haram. Karena efeknya nanti orang tidak peduli. Efeknya orang tidak apa? Tidak peduli. Saat ini sampai delok mau. Wong lagi duwe sapi, kowe ora tau ngedusi anake, malah esuk ngedusi sapi. Lha iku kan mboten usah ado-ado. Paham ya? Wong seneng manuk perkutut, esuk-esuk dilapi, pandange dilapi, padahal anake bekompol dibeno. Tapi nak telek perkutut, wis esuk napa? Steril terus. Artinya betapa manusia itu mudah lupa. Ngger duwe mainan, di kesenengan wis. Begitu juga menyangkut dunia sepele, kok tiang-tiang barat niku rak mestine kudu sayang mbek anak. Tapi gara-gara gelas dipecahno anake ditabuk. Gelas regane mbok 2.000. Jiwet anake ditabuki kok anake mriyang prek sontek 200 jen. Oleh kedunya nomor gelas pecah. Nak kula tak haram tenan bojo kula nyentak anak perkara gelas pecah, TV meneh ada gelas, TV pecah kira-kira ora tak sentak. Mosok anak kok dibandingno TV, anak kok dibandingno gelas. Ya itu tadi karena kita merasa memiliki. Jadi cara ilmu hikam, cara tasawuf, kenapa terjadi khasyatan infak? Karena salahnya kamu tamlikuna khazaina rahmati rabbi. Kamu merasa memiliki. Jadi awal dari kamu kikir karena merasa memiliki. Itu beda dengan dari awal kamu hanya merasa titipan. Merasa itu milik Allah yang diamanatkan ke kamu. Karena itu bisa merekonstruksi, bisa merubah pola pikir Anda. Misalnya sampean di duit, ngerasa itu mau titipane pangeran, wae pangeran. Tentu cara kamu berpikir wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum, bahwa dalam harta yang kita miliki ada hak bagi orang lain. Tapi kan kita terbiasa dengan bahasa keangkuhan, ini milik saya, hak saya. Paham ya? Makanya cara ilmu-ilmu tasawuf, wong nak salah awale mesti salah mrine. Sing disebut al bidayah lahiyan nihayah. Al bidayah lahiyan nihayah. Kawitane perkara mesti dadi akhire perkara. Sampeyan nak duwe dhuwit 50.000 dari awal ngerasa wae pangeran mau titipan. Iku lomo ya gampang. Tapi nak dari awal ngerasa waekmu ya angel. Sampeyan dadi kiai nak ana santri kirimane pangeran, cek bubar cek apa ya enteng. Dhisik sing nekakno pangeran saiki sing bubar pangeran. Tapi nak ngerasa wae ngaji kiai liya godhinge ra karuan. Terus meriang. Mergo ngrasa wae dadi ku ya ana asal usule wong medhit wong drengki ya ana napa asal usule. Paham ya? Ngrumat anak bojo ki ngoten. Kula nu nganggep bojo kula ya amanate pangeran sing dititipno kula kan ngrumat anak nggih. Sehingga tingkat otoriter kita, tingkat otoritas tertinggi kita, tingkat otoriter ya sifat-sifat menang sendiri ya kurang.
Wong aku diamanati ke otoriter. Coba kalau itu kamu, wong wedok wani wong lanang. Wong lanang pemimpin tertinggi. Oh, terus saya naik dewe. Makanya itu ada orang salah langkah itu ya dari awalnya cara berpikir salah. Makanya kalau maknani wa tamlikuna khazaina rahmatir rabbi ngrasa duwe. Sebenarnya dia tidak pernah punya tapi ngrasa napa? Ngrasa. Coba kalau zaman Kanjeng Nabi nak ngelatih wong lomo itu gampang. Wajan Nabi wong pinter tidak ngelatih. Misalnya ada cerita gini, ini jadi pelajaran bagi kita. Suatu saat Nabi itu tanya Aisyah, saya ingin sarapan dengan daging yang tadi. Jadi Aisyah, wah muntelas ya Rasulullah, daging yang tadi sudah saya kasihkan fakir miskin. Jadi Kanjeng Nabi, kowe salah Aisyah, sing mbok kekno sing ijek. Jadi alhamdulillah sah jek ana sing ijek. Artinya kalau daging itu dimakan untuk kepentingan pribadi, kanggo selera. Niku entek, mergo dekne entuk khadud dunya, tapi justru dikakno fakir miskin niku ijek. Alhamdulillah sah kok ijek. Lha mun kula kene fakir miskin lha ya iku malah sing ijek. Sehingga orang-orang dulu itu karena anut Kanjeng Nabi itu biasa misalnya di duit 50.000 dikakno wong 20.000 digo ngamal. Mergo ben ana sing ijek. Paham nggih? Ben ana sing ijek. Nah, kita kan walian, muni sing ijek ku sing ning kota. Pancen uteke wis Cina. Paham ya? Dadi niku Kanjeng Nabi cara nglatih pinter. Dari awal sudah dilogikakan begitu. Begitu juga masalah ibadah. Kita ini kalau istirahat, tidur atau santai itu jenenge ngenakno awak. Itu kan bodoh. Wong tidur layah-layah kukar-kukur ning ranjam kok jare ngenakno awak. Itu kan melecehkan harkat manusia. Nah Kanjeng Nabi boten dari awal darani istirahat itu kayak sholat. Kanjeng Nabi itu kalau punya masalah ekonomi, masalah beban sosial itu sering cerita ning Bilal, arifna ya Bilal. Mbok aku paringi istirahat Bilal, aku kasih istirahat. Apa istirahatnya Nabi? Yaitu saat Bilal azan dan bergegas melaksanakan sholat. Sampai Nabi ngendikan wa qurratu aini fis sholat. Aku itu tenang nak sholat Bilal. Sehingga beliau tersiksa. Kalau tidur itu tidak merasa nyaman karena menunggu sesuatu yang disenangi Nabi yaitu sholat. Sehingga kalau sholat, kalau kita akan kebalikan, sholat itu problem. Mergo ganggu wong tuh. Kalau Nabi kebalikan, titah manusia sing seneng turu seneng istirahat dianggap problem. Karena beliau sauk isek cepet-cepet napa sholat. Sehingga kalau Nabi pas sumpek, pas sedang ada masalah sosial atau keluarga niku ngendikan teng Bilal arifna ya Bilal, bu aku dikasih istirahat. Niku nak Bilal sekali azan, niku Nabi wajahnya kita berbinar-binar senang. Dan itu rahasia bagi Aisyah, sudah rahasia keluarga. Do seneng semua keluarga. Go Nabi badhe napa? Salat. Nabi kita ceria, kita senang. Go Nabi sing mbak dawuh wa qurratu aini fis salat. Sehingga dengan cara berpikir begitu, itu beliau mudah sekali atau yang meniru beliau mudah sekali melakukan tata jafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Karena muslim sejati kan logikanya gampang. Masa saya orang yang punya akal, punya iman, nikmati kukur-kukur ning ranjam ambek molat-molet. Mestinya aku luwih nikmati datang mencari Tuhan yad'una rabbahum khaufan wa tama'an, bercengkrama dengan Tuhan, bermunajat dengan sehingga ketika bercengkrama dengan Tuhan munajat tahajud itu nyaman, sehingga nganggap soal tidur itu problem. Hanya itu kodrat manusia ngantuk ya kita tidur, tapi dari awal dianggap problem. Ibadahnya yang dianggap satu pesta, satu arus, satu nopo pesta. Paham ya? Nah kita kan walian nopo ya. Tahajud dianggap problem, kukur-kukur ning ranjam dianggap pesta. Ini kan bodoh. Tobat ya jangan ngaji ini apa? Tobat. Itu penistaan harkat manusia. Paham? Penistaan harkat apa? Kita yang katanya punya akal, punya visi modern, jebule ngledek mau seneng kukur-kukur dhuwur ranjang. Bagaimana orang kaya ini punya harkat ketika pesta dengan Tuhan, munajat dengan Tuhan dianggap sebuah problem. Akale ning ndi? Wong pesta ambek pangeran dianggap problem. Dan ini yang dilakukan para nabi. Sampai Sayyidina Umar ketika kena panah dan ketika ditarik itu sakit. Muga panah itu bentuknya kados pancing, tambah mlebu ditarik tambah sakit. Muga bentuknya kados pancing, mboten grendele.
Apa kata Sayyidina Umar? Ya wis nggo jupukna aku pas salat. Ketika beliau pas salat dijupuk niku mboten krasa. Aku salat wis ono salam krungu. Ono apa ya krungu. Paham ya, itu jenis al-bidayah lahian nihaya. Kalau kamu dari awal cara merekonstruksi pikiran salah, jadi kamane background cara berpikir itu salah, nggih salah terus. Misalnya lomo gini kan, carane lomo piye? Dari awal kita jangan menganggap kita punya harta. Kados kula lah contoh yang saya alami. Kados kula ngaji begini itu dari awal niat lillahi taala. Ya sudah saya nyaman. Pokoknya mulang Quran aku senang. Mergo iku kitab buah. Sudah. Sehingga saya tidak mudah kecewa tentang fasilitas, tentang hak-hak saya. Coba kalau dari awal saya punya tradisi transaksional. Ngaji gak diregani ngene lara kabeh ngati ya lara ya rapat ikhlas ya. Itu kan karena salah awalnya. Makanya ulama-ulama dulu mentradisikan orang itu harus cara berpikir kata Sulam Taufik, kata Sulam Sabinah ya kudu minallah wa ilallah wa billah. Sing cara wong latihan ngaji ngrujukno bingung min huwa la huwa bi. Maksudnya minallah wa ilallah wa billah. Kita punya rahmat begini ya, kita iman dari Allah. Kemudian rahmat ini kita salurkan, kita ngajar, kira sedekah juga karena Allah. Punya kekuatan itu semua juga atas nama rahmat Allah. Sehingga itu membunuh keangkuhan, membunuh kepikiran, membunuh hal-hal yang jelek. Tapi dari awal kowe ngrasa dhuwit ku wae. Ketika sedekah ning wong ya ngrasa wong utang jasa mbek kowe, mengko dhuwit ku jare wae. Wong iku utang jasa ning lah nek kowe didik 10.000 wis dadi pahlawan kok pangeran sing di bumi ra dadi pahlawan tekemu udah kok endi kowe semper ta semper mungkin bener Quran ana wong ra ikhlas diarani kaumun sing layak kilun wong ra ndek akal wong ra ikhlas cara Quran wong ra duwe napa akal logikanya jelas kalau saya punya uang 1 juta tak kasihkan orang saya merasa pahlawan bagaimana yang punya bumi enggak dianggap pahlawan wong kula iso liwat ngekekno fakir miskin liwat bumi ku wae pangeran. Engko aku di dhuwit kok adol jagung sing gawe jagung ya pangeran. Misalnya aku mergo dadi visioner dibayar dadi profesional sing nekdir rahmat iku ya pengen. Lho saiki didik 1 juta tak kena fakir miskin iso undat-undat. Iku nek rasane semper wong. Makanya ikhlas itu logika tertinggi. Saya itu pernah seminar teng Jogja ditakoki, "Kenapa Pak umat Islam menyarankan ikhlas?" Jawaban kula enak. Ikhlas adalah logika tertinggi seorang manusia. Karena dengan ikhlas artinya kita berpikir objektif. Jika Anda punya uang 1 juta kamu kasihkan fakir miskin dan kamu merasa itu uangmu, itu namanya tidak rasional. Bagaimana Anda merasa itu uang kamu? Ya, karena yang kerja saya, kamu pakai apa kerja? Pakai tangan kakimu, itu yang bikin juga Allah. Semua itu ciptaannya Allah. Kamu bisa melakukan itu juga ciptaannya Allah. Bagaimana mungkin kamu merasa kalau uang itu milik kamu? Makanya sama-sama ngaji Quran, nak wong alim yang kastanya tinggi, tentu dia akan baca walillahi mulkus samawati wal ardh, bahwa semua ini milik Tuhan. Ya akhirnya bisa melakukan innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'aw wala syukur. Aku ngekeki mangan kowe iku ikhlas, ya ora kepengin mbok wales, ya ora kepengin kata matur nuwun. La nuridu minkum jazaa'aw wala syukur. Karena logika ikhlas itu paling gampang. Kalau nu buatan nyesal misalnya sebenarnya dari kiai bubar, orang sing seneng kalau buatan nyesal. Semua amal yang saya ikhlaskan itu pasti abadi di depan Allah. Meskipun mungkin cara lahir ada genjang-genjing di kehidupan ini. Misalnya rasanya jadi kiai kadang yang naik turun gelombang. Nah kalau buatan hati kepikir. Mengkonco-konco kalau sering konsultasi be kalau, gue sama jadi kiai kok pede. Ngamal apa jera pede jawaban dulu. Anak sebenarnya misalnya Gus, jenengan ditakdir jatuh, rano sing seneng kue, rano jatuh, nak rai kelas itu jatuh, angker ijek ikhlas orang jatuh. Nah, saya aku di pengaruh ya mulai ibadahku ngaji, sebenarnya nak pengaruh bubar ibadahku wiridan, dewan gampang loh, repot. Ibadah yang kedua ya infak pas melarat ya sabar toh macam ibadah yang melarat apa meneh. Pas jadi kiai ibadah yang mulang, setelah jadi kiai wiridan kok repot. Artinya kalau semuanya berdasar ikhlas itu pasti nyaman, pasti apa? Tapi kalau dari awal berdasar hadzun nafsi, hak-hak kita itu akan rusak semua. Paham ya kalau balen ini? Jadi carane ikhlas itu dimulai cara berpikir yang benar, termasuk untuk menghindari sifat kikir. Kata Nabi Muhammad, sah aku kepengen sarapan daging mau.
Ya Rasulullah sayang daging niku mun telas. Lho kena apa entek kula sukakno tiyang niku. Aisyah sing mbok kekno iku sing ijek. Sehingga dulu sahabat tuh nak ono perang atau ono apa-apa nu cepet-cepetan berlomba ngekei. Mergo jare ben ijek. Ben apa? Ben ijek. Iki jenenge lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sahabat Tolha suge-suge sahabat, duwe perkebunan kurma paling disenengi. Ketika ana ayat lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kowe ora bakal entuk keapian nganti sedekah barang sing paling mbok senengi. Niku mikir, kebun mana yang paling dia senengi. Barang wis ketemu Bairuha niku terus ya Rasulullah Bairuha niku kebun kurma paling kula senengi, kula sakno jenengan. Nah saiki kan gak apa sedekah golek sing paling ora disenengi. Misalnya wedhus golek sing kuru, paham ya? Dhuwit golek sing receh. Ya kan terus kualik kabeh. Ya karena dari awal itu nganggep sedekah itu yang abadi. Berarti nak sing tak kekno barang paling apik kok sing abadi tak panen ning akhirat ya barang sing paling napa? Karena konstruksi pikirannya sudah benar, otaknya sudah benar, paham gitu? Tapi kita kan boten nganggep yang kita kuasai itu yang masih, yang kita kasihkan orang yang hilang. Begitu juga Nabi Ibrahim, terus Abu Bakar, Sayyidina Umar, orang-orang soleh itu begitu. Kalau baleni malih, jadi masalah cara berpikir itu kita harus anut Rasulullah. Di misalnya Nabi itu nganggep sholat itu istirahat, nganggep tidur itu kodrat manusia. Jadi tidur yang dianggap problem, bukan sholat yang dianggap apa? Sehingga coba sampean delok teng Quran, tata jafa junuduh. Mereka mengangkat lambungnya, ngangkat songkot tempat tidur, anil madoja. Lho bahasa Arabe nggon turu ora jenenge nggon turu. Nggon turu artine nggon setengah mati, nggon wong aras-arasen, nggone wong kukar. Sementara sholat itu satu pesta dengan Tuhan, satu komunikasi dengan Tuhan, Raja alam raya ini. Wong kowe ketemu presiden bangga merakaru. Mestinya cara logika kita, lo sholat itu harus kastanya tertinggi karena tempat di mana saya munajat be pangeran, komunikasi be pangeran. Sementara ranjam statusnya mau tempat tidur, tempat arasan. Dengan logika ini kita mudah sekali mengorbankan sing jenenge tempat tidur demi sholat, paham ya? Nah, tapi itu dari awal cara berpikir orang ngono, jangan ngantuk orang azan, waduh, wayahnya pisan, oh 2,5 munafik. Itu dalam terminologi Quran bahasa ekstrimnya itu setengah munafik logika begitu. Itu yang disebut Quran wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik ku salat tapi rasa-rasen. Jadi nak salat yo ana rasa-rasen niku ana semi munafik lho cara Quran. Lho niki tenan. Niku wonten ayate. Nggih wa idza qamu ila sholati qamu napa kusala. Supaya kamu tidak munafik nak salat kudu trengkinas karena kamu anggap itu pesta. Satu kehormatan di mana kita hanya seorang hamba diberi hak komunikasi dengan Allah Raja alam ini. Ya cara berpikir diulang-ulang, kados kula harus diulang-ulang terus. Ya Allah, saya sedang komunikasi dengan Engkau Raja alam ini. Engkau adalah zat paling penting dalam kehidupan saya. Engkau adalah zat paling penting dalam kematian saya. Sehingga diulang-ulang. Dan itu yang dilatihkan Nabi Ibrahim kepada semua umat. Ini gue inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, engkau zat terpenting. Karena engkau zat terpenting, sholat saya demi engkau, hidup mati saya juga di tangan engkau. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Dengan logika ini, dengan tauhid ini, nak urip kula terserah jenengan, mati kula terserah jenengan. Kula pun nyerah total, aslamtu li rabbil alamin. Kula nyerah teng jenengan. Atau sebagian redaksi wa ana awalul muslimin. Ya tapi tenggene umat Nabi tentu dirubah wa ana minal muslimin. Jadi terus total penyerahan dirinya pada Allah itu total. Dan ini rasional. Menyerahkan diri pada zat agung, zat paling penting. Luwih ra rasional meneh nasib mbok serahno ning tempat tidur. Utang akeh masalah akeh sembuh pokoke penting turu sik. Kowe turu artine rak nyerah lah. Semua badan kamu, akal kamu nonaktifkan, mbok offno, mau mbok pasrahno tempat tidur. Lu ngono kok ngaku pinter, paham kira? Paham ya?
Ya kok ngaku soleh, kok mentolo, teke keliru, ngaku soleh, ngaku pin. Lewat ngaji ini sampean akan tahu kenapa tidur dianggap problem, sholat dianggap pesta. Jelas kematian juga begitu. Kowe nak ndelok mati, wak wedi. Wong Indonesia melarat lah mati wedi. Oh, sak urip-uripe ora tau duwe dhuwit, urip disia-sia tangga, nak jenenge mati tetep napa? Wedi. Coba kalau logika kematian kita rubah. Kados sing diajarkan Jalaluddin Ar-Rumi. Alhamdulillah teng Indonesia nak tiang-tiang kuno itu melok Jalaluddin Rumi, meskipun ora asal usule tapi melok-melok. Meskipun akhirnya dipakai teroris. Jalaluddin Rumi itu seorang sufi zuhud. Beliau terkenal sekali, tiang Khurasan dulu. Beliau itu hasil muridnya banyak, beliau pengaruhnya besar. Beliau saking senangnya Allah itu punya tarian isek yang disebut tarian apa? Rumi. Jadi nyanyi wiridan-wiridan sambil apa? Nari. Walhasil suatu saat mau tiba ajal, terus murid-muridnya nangis. Ditakoki Jalaluddin Rumi, "Kowe kenapa cung nangis?" "Saya tidak bisa bayangkan jenengan mati, meninggal. Berarti jenengan terpisah dari kita." Jari-jari Rumi nangis, "Kowe keliru, kowe goblok. Kematian itu adalah hari pesta, malam pengantinku." Jadi pertama sing istilahno kematian itu pengantin sinten Jalaluddin Rumi. Kematian itu malam jadi pengantin. Aku wis suwi nyesal. Mergo ora ketemu zat paling tak seneng, yang paling saya cinta. Maksudnya ketemu kue-kue aku nyesal. Mergo padha makhluk era jelas. Aku kepengen nang ketemu zat paling tak senengi, paling penting dalam hidupku, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Makanya beliau terkenal terus ngendikan, jadikan malam kematianku malam pesta. Diarani malam pengantin. Dan ini di karangan Sibul Arus ya. Malam napa pengantin. Lah terminologi iku delalah sing nganggo ra kowe-kowe iku wong-wong Islam kan. Sing nganggo teroris mana kedel-kedel. Oh jenenge kiai biasa-biasa ini mbek mati wedine ra karuan. Paham ya? Jenenge nak lara iku dokter ya dinggo, dukun ya dinggo saking wedine mati. Saking wedine napa? Mati. Nak dokter tok kuwatir lanare berkait santet. Paham? Nak dukun tok kuwatir larane bersifat medis. Akhirnya dukun ya dinggo, dokter saking wedine napa? Mati. Wong Islam kok wedi mati ku piye? Lho kula nu bolak-balik lho ngalami kula nu selawasi anake kiai, saiki yo kiai. Lho niku nak wonten nggih ngoten lho cara Jawa wonten dom wonten wong gak geger. Gus golek dukun untuk cangkemmu kiai bukan golek dukun. Umpama aku mati kena santet, itu aku ora ngarah darani matiku krana santet, tetep darani matiku krana Allah Subhanahu wa taala. Lah soal cara lahir kena santet, aku plindes truk ya mati. Masa aku darani matiku kena ban truk ya ora. Tetep matine krana penge. Iki biasa-biasa. Kula niku ora santet ya bedina ya biasa. Lah misale sik men mati ya kula ora ngrasa kalah ya biasa. Kalahku ya mek pangeran. Kadang kita ini hina. Wis mati kena santet, yakin nak sing mateni santet. Wis ketok kalah ra jaduk setengah sirik. Paham? Wis ketok kalah ra jaduk setengah napa? Sirik. Acara kula nggih boten ra ngarah kula darani matiku krana santet. Ya krana apa? Tapi cara lahir santet, soal cara lahir itu iso kena truk, iso kena santet, iso ceblok ke pesawat. Paham ya? Tapi kabeh tetap kita ainul yakin innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bahwa mati kita karena kehendak Allah dan kita kembali ke Allah. Lalu kalau kepenjing nak mati ya pesta malam terbaik, hari terbaik. Dan itu orang-orang sufi dulu berdoa betul, wa khaira ayyami yauman alqaka fi. Orang-orang dulu pasti doa, Allahumma ja'al akhira kalami indantiha ajali la ilaha illallah. Tapi dan mereka berdoa wa khaira ayyami yauman alqaka fi, dan jadikan hari terbaikku adalah hari saat aku mati. Itu hari terbaik, hari terindah. Begitu juga yang dilakukan Bilal ketika Bilal badhe kabundut anak-anaknya nangis. Kowe kena apa nangis? Mugi jenengan badhe kabundut. Kowe aja nangis. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisbah, sing diriwayatno Imam Ahmad bin Hanbal. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisbah. Malah aku nak mati nang ketemu Nabi Muhammad, nak urip ora ketemu.
Lah wong Indonesia mboten wis kiai jarene wis duwe tauhid ya wong medine pol mati wis pol. Wong urip wis lase kere lah ora tau di dhuwit utang akeh mati to wedi. Kula nu alhamdulillah rapati wedi iki biasa. Mergo tak latih betul memang inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Sehingga kita nganggap tempat tidur itu problem kodrat manusia karena kita ditakdir manusia maka kita tidur itu saja. Tapi nganggap sholat itu pesta munajat. Dengan logika begitu kita kalau sholat itu seneng, kalau tidur sak kadare, paham ya? Nah kita sering kuale, sering apa? Muga-muga lewat ngaji iki sedora kuale. Pancen wong gunane ngaji pancen sing kuale dadi ora napa? Kuale. Paham? Makanya Nabi itu kalau istilahnya wa qurratu aini fis shalah. Terus itu ditiru oleh ulama-ulama kata Jalaluddin Rumi darani itu malam pengantin. Terus sinten ulama era sinten-sinten terus itu semuanya dimodifikasi, disyariatkan sesuai konteks masing-masing. Tapi secara umum mereka nganggap nak ibadah jenis mu'anasah. Mu'anasah itu bercengkrama asik. Nggih cara bahasa gaulnya apa bercengkrama asik. Sing disebut tiang-tiang torekoh terus orang torekoh gawe ajaran saya ala bizikrillah tatmainnul qulub. Orang itu kalau ingat Allah, ingat fungsinya Allah, ingat ke eksistensi Allah, keberadaan Allah, tentu hati ini tenang. Ya, daripada gue yakin mati kena santet ambek dukun sing ra tau wadus, ra tau salat, tak keren mati dijubuk malaikat Israel. Gagah kalah ambek malaikat Israel napa gagah. Wong kok kalah ambek dukun ra tau wadus ngono gak gagah. Nah tapi jenengan nyasane mandi bisa. Sing mandi ku malaikat Israel. Gagah, paham lho? Mulane harus dilah. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng. Mulane harus dilah. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng, malah paksek. Paham ya? Soal sebab lahir itu macam-macam. Lah sahabat itu cara berpikir ngoten. Kula aja eling bapak nak niku badhe sari sering nadzamno syair ngati. Napa jenenge? Ta'addadatil asbab wal mautu wahidun. Terus sahabat-sahabat dulu kalau mau perang itu punya logika uang mesti mati. Ta'addadatil asbab, sebab kematian itu bisa macam-macam, tapi wal mautu tetap napa? Wahid. Kematian tetap sitok. Sampeyan saiki delok saurip-uripe Pak Harto iku dhisik ana gestok ana PKI tukaran mbek PKI saurip-uripe militer iku matine ya biasa padahal saurip-uripe bersentuhan mbek senjata kadang ana bocah dolanan malah ana peluru nyasar iku nunjukno manusa iku ora iso prediksi kemati orang yang bersentuhan mbek senjata terus kapundhute biasa kadang cah cilik mlayu mlaku kena napa peluru. Makanya termasuk kemenangan sahabat saat perang itu diantaranya logika niki akidah. Pernah seorang sahabat itu berhadapan-hadapan mbek wong kafir. Ya sahabat tenan sahabat kan. Ditakoki, kowe nak perang kok gendel? Cirine sahabate Muhammad itu nak perang kok gendel kena kok. Wong kafir kok ngono, nak perang do nekat. Jawabe sahabat itu enak. Kamu tahu, kita mencintai kematian kayak mencintai kehidupan, bahkan lebih. Meriang wong kafir. Kamu tahu ya, kita ini mencintai kematian kayak mencintai apa? Kehidupan ya, bahkan lebih ya. Meriah kan, sawang nekat kan ada lereng. Lah cumanya ironisnya di Indonesia yang niru gitu sing iso nglakoni malah ekstremis. Sebetulnya kita juga harus melakukan itu, tapi ra perlu dadi apa? Ekstremis. Jadi artinya melarat itu ya wedi, dikucilkan orang ya wedi, mbek sandat ya wedi, mbek musibah ya napa? Ora. Mergo yakin bahwa kematian kehidupan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham ya terus lewat ngaji niki tentang law antum tamlikuna. Terus mangke kula wampun pamit ke Anam karena ini besok itu 10 Muharram. Jadi saya nanti habis ngaji langsung pulang, tapi nanti sempat ngatamkan surat Isra. Ini tanpa sengaja di dalam pengiran Sakno hari ini tanggal Tasu'a 9 dan pas khatam surat nopo Isra. Jadi kalau yakin ini alamat dipun ridhani Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Kalau cerita Isra niku tentang Nabi Musa. Ya tentang sinten?
Nabi Musa niku diselamatkan dari Fir'aun pas tanggal 10 napa Sur, nggih 10 Muharram. Nggih 10 napa Muharram. Sakniki tanggal 9. Berarti mengke maghrib pun tanggal 10 napa Muharram. Mergi kula wau janjian kalian santri-santri kula bahwa mengke dalu biasanya kula nak ngaji teng mriki itu karena masuk rumah saya sekitar jam setengah 9, jam 9 libur, tapi nanti saya tetap ngaji. Tadi malam kula tetap ngaji teng sarang. Jadi Sabtu itu kalau gak ada jam teng sarang, jam 2 sampai jam 5 kalau mau teng sarang. Tapi karena saya tidak mau libur di sini itu berarti mulang teng sarang. Nak mulang teng sarang libur di sini. Saking kalau mau libur begini tak sekolah no. Saya itu fanatik, kalau ada kesempatan ngaji itu saya tidak mau libur. Karena itu tadi saya melakukan kebenaran. Korano ibadah tertinggi umat Nabi kayak mulang, ya kayak nopo mulang. Mergo liwat mulang ngeten iki wong Islam sadar pentingnya keberhadiran Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ono ulama iku wong ora ono sing iso nerangno taqarrub ila Allah kaya ulama. Mergo ulama lah yang iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike so. Nek ulama ya ora iso. Ya mubalek rada iso paling nerangno gunane salat gojal rezeki malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasikno mbek material. Paham malah jegelan malah wajaran apa malah rajin. Masuk lembaga sakral dikompensasi ambek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa materialis. Kalau termasuk kiai paling nentang. Kowe nak salat ngene rezekimu jembar. Salat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang materialistik. Nah, tapi wong Islam nak ra salat rezekine piye? Cina ora tau salat juga. Rezeki opo kok? Cina ora tau napa? Salat. Ora tau duha ngene apa? Suga-suga. Bodoh-bodoh duha mari suga santri suga kabeh. Mbu wedina duha. Bedina apa? Ibadah mek pangeran mulai dua uripe di rumah pangeran nganti mati di rumah pangeran. Salat pisan ngajak transaksi. Kalau penentang berat ngoten aja. Ya mergo ora ulama, dadi ya penak enak omong pelang-pelang. Paham? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Terbaik yang terbaik dari kalian sing ngajarkan Quran. Nggih ngajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal. Itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem, tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian, tapi pesta. Hadan nalqal ahibbah Muhammadan wasahab. Tapi kita boten. Kita ini anut bahasa-bahasa wong-wong sing non agama. Darani kematian kepunahan. Jangan dinosaurus tadi. Nganggap kematian apa? Kepunahan. Nganggap kehidupan dari hukum sosial, hukum alam. Terus kapan kita jadi momen sejati kalau nganggap kehidupan adalah hukum alam, nganggap kematian paham ini lewat ngaji ini ben imani sampai tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikabuluti tanggal 10 Muharram oleh penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, mbok kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid. Jare Husain, iya nak Yazid soleh aku ora apa-apa, urusane Yazid itu ora soleh. Dolim-dolime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong do. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong. Terus jare utusane Yazid, nak ngono kowe tak pateni, jape timbang aku urip ngakoni kebatilan atau mati. Idzan al mautu khairun. Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni idzan al mautu napa? Khair. Kalau gitu saya mati saja. Ada 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu, orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin.
Jadi ketika guru-guru kula pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing napa istimewa. Misalnya biasanya qobliyah ya qobliyah, biasanya sholat fardu tok ya tambahi ba'diyah atau qobliyah. Biasanya medhit ya rada lomo, biasanya lomo ya tambah napa? Lomo. Lah misalnya sira lomo medhit tukang misoi bojo hari iku ramah, pokoknya bedane. Soalnya ana bedane hari merengut ya napa ramah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoknya ana bedane. Ana napa? Beda. Jadi pangeran kok sampean ana perkembangan. Urip ana napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu manjen spesial. Jadi lalah Nabi Nuh diselamatkan sangka banjir bandang di tanggal napa? 10. Nabi sinten? Nabi Ibrahim saking api di tanggal napa? 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing al-yauma akmaltu lakum. Kula niku nggih boten jarak, nggih boten kultus, boten mitos. Kula boten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki insyaallah mengke kula khatam tekan surat Isra. Nggih boten jarak. Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghadirkan sesuatu memang sudah didesain. Sudah napa? Padahal kula nggih alami artinya maksa nggih boten. Itu angen-angen kok pas napa? 10 napa? Muharram. Ku nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kalau nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane pengiran. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam ora bangsane sapi wedhus. Dadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam itu apa? Ya golongannya sapi, wedhus, kuman, matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan la tasjudu lisyamsi wala lil qamar wasjudu lillahilladzi khalaqahun. Nah, podo-podo kue di keputusan sujud atau tunduk lapo sujud bek matahari bek rembulan kurang keren. Aduk sujud bek sing gawe menisan luwih paham? Lalu cara Quran ngajari lapo ke sujud bek srengenge bek rembulan. Podo-podo sujud bek sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula iki. Lah timbang ngimani bek kebetulan untuk ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Nah daripada aku bulet nerangno teori ra barbar, kok ngakoni wae ono sing gawe akbar to. Kowe nerangno nganti jelimet tetep ae dhewe ra paham. Meskipun kita juga tidak paham, sama-sama tidak paham, tapi luwih rasional, luwih napa? Rasional. Makanya Quran itu kalau bilang orang-orang yang iman kaum yakilun, kaum sing dianggap dua akal, sing ora iman dianggap kaumun sing napa? Layak. Lah saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir, iman iku iman taklid, akhirnya kesane sing iman kaumun sing layak kilun mergo bodoh-bodoh. Lah sing ateis kaumun yakilun mergo pinter. Itu termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Ya iku malah kudu tobat, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Ya iku naudzubillah min syarri dzalik. Mulane ketika Kanjeng Nabi alamat dunya rusak iku nek wis wong saleh ora pati berperang. Wong dolim rusak intinya apa? Pengedar narkoba itu aktif nganti dok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kobere. Wah kabeh kersane pangeran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham? Itu bahaya. Lalu kalau niku iri, pengedar narkoba, pornografi niku iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham ya? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa-mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba ekstasi.
Nah kita wong soleh ku mboten. Ngenteni takdir, ndek primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial, wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham ya? Malah anak duwe spesial dari orang malah digo dhewe. Utek nek saya elek ngoten. Mulai derengki nek wong liya apik. Paham ya? Niki kula cerita mawon ya. Biar ada kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Bahaya. Lalu kalau bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogya sing sugih-sugih tak omong. Kowe nak di dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nak kowe medhit, misalnya digawe masjid ke keberatan ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak. Logikanya jelas, tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau niklab dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter tapi dienggo ibadah ra pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh Pak Kaji, ya komunitas saya kesalehan. Maghrib ana Pak Kaji metu kok omah ben masjid. Mbak apa isa ana Pak Kaji ke tasbih mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Lan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedhik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya lele santri ku roh apa jek muni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai canakal tok, malah nek wedok liwat dibeda, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Ngucap wedi pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar napa? Kesalahan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, Pak Bak saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, saya tidak tak pakai apa. Kok pas piambek umroh mbek kula itu dikenang, pokoknya saran kula ngoten. Nak di ngamalno sawane kelemahan 200 juta gua anak ora apa-apa, sementing kowe nak keturunan kaji ngalor ngelidur mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ana wong blodor, ana ngalor ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak ceritani, komunitas kezaliman tunduk aneh-aneh. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik matur. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adil tasbih pantasnya adil kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adil kondom pantasnya adil tasbih. Nah, dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Anu suge-suge wajib tuku tanah. Ning pinggir-pinggir. Kula ijek eling iki kula crita nggih, mboten kultus niki kula crita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Maimun. Walhasil awal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Salim. Itu ketika Mbah Khim dulu abahnya Gus Salim itu mau dijual itu tidak boleh. Aku adol tanah ning Cina iku aduk mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nek ana Pak Kaji apa kaji nganti tanahnya didol wong ra Islam niku, kowe aduk ra kaji timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nak dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan didol ning gone wong ra jelas ya. Nak sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musholane. Ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing gawa alfiyah senajan sampe rokok dangan-dangan tapi cekelane jek alfiyah. Karena itu perbatasan potensi dipakai maksiat tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan, paham ya? Gadah napa? Ini kanca kula nembe kanca kula, Gus kula nak di dhuwit niku los-los ning terminal sampe tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Bae kula nak tuku langsung telu. Ya cocok.
Kulo nu kiai, kulo nu termasuk kiai humul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang kulo. Lala yo ana wong seneng kulo nu wong suge-suge seneng kulo nggih kathah. Artinya kulo nggih tetep ora basa-basi, kulo nggih mboten seneng kumpul wong suge. Nek dolan teng ngono tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Ya do sering ben sowan. Mari repot. Kulo nu trauma mbak adat gerdak-gerduk wis trauma. Wis digo sowan duit utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngene kono ngel-ngel aku halal. Ciri utama agama yuriduwa bikumul yusra. Agama iku gampang ngono iku repot. Sowan nggo duit utangan nyewa mobil baulet tukaran barang alah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham ya? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad tuh ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu baru kayak penari perut. Sufyanu di bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Lah kok kompensasine nek iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cawe wedok iku. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah beb penari perut, beb asnam, beb bro. Mulane ora oleh madhep ngono sik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathul Mekah niku rapot pertama iku ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendo-gendone. Mulane sampeyan kudu syukur. Kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, bae komunitas nggon walilah iku 50-50. Tuban paling sakake nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham kene kok? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban park-park kono jek setengah pantes ya Pak. Menange rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toa wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses itu Sunan Ampel mbek Kudus. Nah masalah komunitas. Sekuamane ning kawasan Sunan Ampel anane bakal tasbih minyak Arab gak faron buah kono tasbih gede cilik sedengan ana kabeh pokoke. Artinya kok sing berbau napa agak begitu juga Mekah. Mekah nggih sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong-wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Atau Mekah mboten. Ana hotel Hilton, hotel Hyatt, tapi sing nginep wong ape umroh, gak melepok. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa? Umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf. Niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Jadi kalau nak itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Mboten apa artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah di Medina itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Umroh. Mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mane mulai ini saat ini dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Hai. Lalu kula terus tak kena nggih mazhab guru kula Kiai Maimun Pak. Nah, tentu yang badhe kaji, ki adol apa jeng adol tanah demi kiratan, mbok dol sapa? Misale mbok dol wong non muslim, ki ada ora kaji. Iso ben nek dienggo barang ra bener sing dosa sapa? Artinya podo-podo tetap kaji, oke lah didol yang podo Pak kaji ini, tapi artinya harus dilogika lah bahwa itu nanti punya akibat, okay? Potensi akibat harus dipikir, paham ya? Kenapa? Mentang-mentang
adol tanah terus kaji lah jebule Pak Kaji teko fungsi tanahnya wis beda saiki nggo bar ora meriang Pak Kaji ini paham saiki tanah dienggo apa bar ora meriang gak iso dek ning ilang penting aku ora melo-melo lho ora melo-melo piye iku asal usule mergo dekne pelang-pelang ra mikir kok ora melo-melo piye itu akibat dekne ora tahu gelem paham. Begitu juga masalah wong soleh niki fatwa muhar wong soleh ki kudu menarik aja sampai wong dolim ku ramah pengedar narkoba wong pengedar barang-barang gak bener niku rak ramah-ramah lagi ini merengut terus akhirnya wong ahli maksiat menarik kiai ini gak menarik iku ya lara agama sampean ya lara makane ana ayat fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min haulik fa'fu anhum paham ya tadi fabima rahmatin minallahi lintalahum mat atas rahmati Allah kowe iku ambek wong sing apik umpama kowe wong wangkot wong sombong mesti wong bubar sekarang tuh kedoliman tuh punya sistem misalnya sistem marketing sing dadi PR public relation mesti wong ayu setengah blodor wajib ramah paham ya lah sementara wong soleh sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kuwereng merengutan itu kan terus komunitas kedoliman di daya tarik komunitas kesalahan di keangker anda itu ya rapati cocok cara kula memang tidak harus diganti perempuan ramah gitu maksudnya si goten itu ora usah kereng tuh wong wis wedi wong kiai wis salamane dikowal wong sangar-sangar lah iya pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai cek lumayan to ampun paham ya, jadi guru-guru gloria ini gak ada fatwa ngoten sehingga tanah-tanah teng perbatasan ini alhamdulillah yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya dan sekarang dipakai warung hanya dipakai warung itu ya fidnya hasanah wafil akhirat hasanah ya ada musola ada komunitas santri bocah ngalor ngidul bawa alfiyah bawa takrib bawa paham bawa ora pokoknya digawa ngalor ngidul bawa apa ngaji bawa apa melaku yang penting kan komunitasnya kesalian ya kaya wong sunah nampil gue tasbih mbok pas bingung beling pangeran ya ora jelas penting sing digawa kan tasbih mesti digoleki ku aneh-aneh wong niat wiridan kok mboten sing kayu setigi lah nek setigi ora bedane opo padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala masalahnya kan wis percaya magic tuh wae wiridan kayune kudu khusus iku ajaran apa meneh aneh-aneh menurut tersakan gini sing tentang Nabi Muhammad wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalnahu nurono ingsun hu ing Quran ail Quran tegese ing Quran wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustamili kang mungko apa Quran alih ing atas hak nazala tumurun apa Quran kama anzala kaya oleh awal nurono sapa apa lam ya'tarihi tabdilun ora anyar teko ing Quran apa tabdilun apa pergantian wa ma arsana orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ilang basiron kecuali ngekei berita seneng man ing wong amanah kang iman sapa man dikei berita seneng bil jannati kelan swarga wa nadhiran lan ngekei ancaman atau peringatan man ing wong kafara kang kafir sapa man dikei ancaman peringatan binari kelan neraka wa qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiruhu faraqna kelawan fi'il yufassiruhu kang nafsira apa fi'il ing dawuh Qur'anan faraqna nurono penco-penco ingsun to nurono bertahap ingsun hu ing Quran nazalnahu tegese nurono ingsun hu ing Quran mufarraqan hale bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun aw wasalasin utawa ditambah telu niku teng Mekah 13 tahun teng Madinah napa 10 tahun litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad hu ing Quran alam nasi ing atase manusa lan iki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa mergo tujuane Quran diturun aku litaqra'ahu alan nas dadi uzlah itu haram uzlah itu teng ati tok mboten usah fisik wong alim itu haram uzlah narang alim lah gak pada ana gunane tapi nak pancen malah mulang malah keliru to malah nak wong alim uzlah itu jelas haram mergo awale Quran turun litaqra'ahu alan nas kudu diwacana ning manusa meskipun atine kudu uzlah lan atine ra uzlah nggih keliru wong kok gantung mbek manusa Kados kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat ya saking Allah bintu tapi arep-arep rahmat ka manusa. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad, macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ngene iki jelas nggih alan nas ing atase manusa.
ala muksin ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa nggih bertahap mahlin tegese bertahap wa tawaudatin lan tegese bertahap liabamu supaya paham sapa nasu ing Quran wa nazalahu lan rono ing sundu ing Quran tanzilan kelan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badha sein sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad iku fari Makkah maring kafir Mekah aminu bihi aw la tu'minu. Imano sira kabeh bihi lan Quran aw la tu'minu ta ora iman sira kabeh. Tahdidun lahum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lahum maring kufar. Tahdid maknane nglulu to. Innal ladina satan wong akeh utu kang den paringi sapa ladina ilma ing ilmu. Min qabli saking sedurunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking sedurunge turune Quran. Wa hum ta alladina iku mukminu ahli kitab, iku mukmine ahli kitab. Idza istanalikane den wacana apa Quran alihi ing atase ahli kitab. Ya khiruna mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake lil akon. Maring pira-pira napa niki namane? Niki napa maknane sing jenggot apa maknane? Dagu napa janggut napa? Dagu nggih sujadan khali sujud. Janggut utawa dagu. Wa yaqulan padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kelan suci pangeran kita tanzihan lahu. Bersihna lagu maring Allah an khulfil wa'di sang nyulayani janji ini sedune kelakuan mukhaffafatun kana ana apa wa'du rabbina apa janjine pangeran kita binuzulihi kelawan turune Quran wa ba'tsin nabilan kautus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la maf'ulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi wa yakhiruna lan padha jungkel utawa padha sujud sapa ngake lil afqan main pira-pira dagu yapuna hale padha nangis sapa ngake atfun bi ziyadati sifat wa yazidum lan nambah apa Quran ing wong akeh Quran khusyuan ing khusyuk tawadhu antek setati tawadhu lillahi taala maring Allah taala. Bon niku bahasan sujud sakniki bahasan liya. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu iku donga sapa Nabi ya Allah ya Rahman. Dadi kanjeng Nabi nak donga ngendikan ya Allah ya Rahman. Faqalu mongko padha ngucap sapa musyrik. Yanhana nyegah sapa Muhammad nak ing kita anak budak ilahi. Muhammad ora mutu tenan. Kita ora oleh nyembah pangeran loro. Wa te Muhammad yatu nyembah sa Muhammad ilahan akhar pangeran liya. Mergo Nabi muni ya Allah napa? Ya Rahman. Untung Nabi muni mok loro tok. Muni 99 malah kakuatir. Ayo untungnya Nabi muni ya Allah ya Rahman. Mergo maca Asmaul Husna jare pangeran loro ora oleh. Apa meneh 99. Wah, sepaya. Jadi yanha anak budak ilahan bahwa yatu ilahan napa? Yaqulu donga sapa Nabi ya Allah ya Rahman terus jare wong kafir yanha anak budak ilahen nyaga sapa Muhammad ing kita anak budak ento ibadah kita ilahen ing pangeran loro tawa wa hate utai Muhammad uyat iku nyembah sapa Muhammad ilahan ing pangeran akhir ingkang liya mau sertane ilah sing wis mateng berarti sertane Allah fa nazala mongko tumurun apa kulit wa awidur rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar udungo sira kabeh Allah ing Allah awit utawa donga sira kabeh Rahman ing Allah sing Rahman samuhu tegese jenakno sira kabeh utawa nyebuta sira kabeh ing Allah bi ayyihima kelawan sebutan Allah utawi Rahman aunaduhu utawa donga sira ing Allah bi antakulu ya Allah ya Rahman ayyamma ing endi wae ma zaidatun ay ayya hadin ing endi wae Allah utawa lafat Rahman tat ugawe donga sira fa wa mengko te donga hasanun bagus dalan nunjukna ala hadza ing atas iki apa dawuh falahul asmaul husna Allah kagungan nama-nama sing agung ilmu sama tegese sing diarani napa asmaul husna atau penunjuk asmaul husna wa hadani uta awalan rahmanu min ha setengah sanging al asmaul husna fa innaha mongko satane al asmaul husna kama fil hadis niki tenan dadi kula mengki badhe ngaji langsung guys pokoke niki dirungokno tenan mungkin ben menangi wektune kama fil hadis ku Allahul ladzi la ilaha illahu ar-rahman ar-rahim ini termasuk sifat paling diulang-ulang sifat Rahman kalian apa? Paling banyak diulang Al-Malik nggih zat sing miliki niki kula terangno secara syariat mawon nggih kalau secara hakikat itu selain sampean ramakome tapi kira ora pas ngaji publik ngaji napa publik Al-Malik itu pemilik sejati nggih kados wau kalau dari awal kowe di dhuwit yakin itu duwe Allah tentu untuk mengeluarkan juga mudah karena kita yakin Al-Malik adalah milik Allah. Kula niku nate pernah nggih ngaji teng Yogya cerita. Kanjeng Nabi pancen ketara, nak nabi pancen ketara. Ya nabine pangeran maksudnya ora nabine negara, ora nabine konstitusi negara nabine. Nabi itu nate dawuh ngeten. Ini secara syariat, secara fikih, secara syariat. Ada 3 hal yang manusia itu memiliki bersama. Satu itu air. Ya, terus pekar al-usbu.
nggon pangonan nggih wal kala sing kula perlu terangno mriki air nggih napa air. Saya itu pernah didebat saat di Jogja, tapi tanahnya kan milik orang Pak. Bagaimana mungkin air itu milik publik sementara tanah milik pribadi? Tapi zaman Nabi mboten, masih tanah wae pribadi, nah air tetap milik wong akeh. Nggih kula terangno, mergo sing duwe bumi iku pangeran, sing duwe banyu ya pangeran. Apa ada Pak penjelasan yang di luar itu? Maksudnya di luar pangeran-pangeran ini wong nasional. Pak terangno Dek. Andaikan kita punya tanah 1 meter persegi, 10 meter persegi. Ya, kita punya tanah 10 meter persegi. Kita punya sumur 2 meter persegi. Artinya air itu pasti milik kamu asal ada jaminan bener-bener air itu ya bersumber dari tanah kamu yang 10 meter itu. Dan itu pakar siapapun asal gak edan gak akan bicara demikian. Pasti mereka yakin bahwa mata air yang kamu gali di tanah kamu itu berasal dari berkilo-kilo tanah yang tidak milik kamu. Paham ya? Mata air yang mbok gali ning tanahmu pasti dari air yang berkilo-kilo dari tanah yang tidak milik kamu. Lah aku nyoko air UM pisan ya berarti pastikan bahwa sumber itu hanya seputar tanah. Ya ora ono apa-apa ngono. Lah iya ya ora ono nak banyu UM dhewe nak ngono padha ae. Paham? Ya artinya bener-bener semua milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Lho soal ana etika publik ora melok gawe sumur ya pamit itu etika publik. Aja ngrasa wae terus kowe nyolong ya keliru gasap jenenge. Karena aire kowe melok duwe tapi liwate tanah butuh izin. Ngono terus kowe kok bar ngaji nyolongan yo jare WM. Lah ora melok gawe kok dipune tanah wong lah gasap liwate. Napa? Gasap napa? Makanya kula nggih termasuk resah nggih. Artinya resah itu begini ya. Konsorsium orang-orang kaya kan enak saja nggih beli tanah kemudian dipakai air yang dijual. Misalnya di kawasan Pandaan. Ya memang tanah pribadi yang punya ya sudah menjual. Berarti secara hukum ya sah. Tapi masalahnya tanah yang dijual itu potensi airnya tinggi terus disedot besar-besaran dipakai bisnis. Loh itu yang punya akibat itu kan tidak sekedar yang punya tanah, nanti sumber air di seputar situ juga kena, padahal itu tidak ikut dijual, paham ya? Nah ini penting, maksudnya ngeten nggih, kula nerangno al asal husna al malik bahwa pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya negara itu harus punya regulasi tentang itu, harus ada permainan fair. Paling tidak ya pajaknya tinggi lah, karena ketika air itu milik Tuhan, milik publik, ya harus pajaknya nopo tinggi, sehingga pajak itu nanti bisa kembali ke rakyat secara umum, paham ya? Tidak hanya untung yang punya tanah dan produsen nopo PT nopo air misalnya, paham gitu. Terus itu al malik, kemana pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya ngeten niki, kula nerangno niki, ketika jenengan wiridan ya malik itu kudu nglahirno sifat lomo, mergo yakin nak dhuwit berase sampean ya wae pangeran, dadi nak ngekeki ra tukang undat. Jadi wiridan Allah itu kudu wajilat kulubum, ora muni ya malik ra karepe. Kadang ra karepe tapi urusan egois, ya malik jenengan sing di langit bumi sing duwe rezeki kathah, mbok kena kula lah malah tok kono. Parah meneh. Senengane nglibatno pangeran urusan nyugano dekne. Bangune pangeran pesugiat. Artinya kita saat melafadzkan malik itu melahirkan sifat-sifat derma, karena pada akhirnya milik kita juga milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Bener tukang undat-undat, paham ya? Al-Qudus, zat sing suci. Artinya suci ya tidak punya anak, tidak punya kepentingan ngoten. Assalamu mu'minul muhaiminul azizul jabbar kula niki. Al-Qudus, zat sing suci. Assalamu sing selamat, maksudnya wis ora usah kuwatir gitu pengiran, ora bakal mati, selamat terus. Paham ya, aman pokoknya. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam wa hayyina rabbana napa bisalam. Al mukmin kang mukmin sing percaya utawa zat sing aman sing kena dipercaya utawa sing ya al mukmin ngoten mawon sing mudah dipercaya keberadaannya. Al muhaimin zat sing agung sing kuat. Biasanya kiai-kiai namanya muhaimin itu sing kuat sing agung. Al aziz zat sing tidak terkalahkan. Biasanya Imam Suyuti namanya aziz itu la yaghlibuhu napa syai'un nggih, yang tidak terkalahkan. Al jabbar zat sing angkuh sing sombong. Kok di pangeran sopan santun melas ya loro gaya di pangeran sombong.
Wong sombong ku apik, nganggo pangeran napa? Apik. Al mutakabbir, ya sing sombong, jabar sing tukang meksa tuh. Al mutakabbir tur sing sombong, ya. Sing sombong sing tukang meksa, artinya kehendak Allah pasti terjadi. Al khaliq sing menciptakan. Lane iki kula tak cerita, tapi aja lebokno ati, haram kok lebokno ati. Lebokno utek tok ora usah lebokno napa? Ati. Mergo iki urusan senam otak, dadi ora senam ati tapi senam napa? Otak. Kula nak ngomong lebokno ati nggih marten urusan munajat, urusan salat nonton lebokno ati. Iku urusan senam otak kok. Ana lebokno utek tapi ora usah lebokno napa? Pangeran iku zat sing menangan sing sombong. Niku wonten cerita wong Mu'tazilah debat wong ahli sunnah. Cara Mu'tazilah apik iku kersane Allah, nek elek iku karepe manusa utawa setan. Kok gak mungkin Allah sing ngutus keapian ngarepno keelekan. Engko ora diutus tapi ora bakal terjadi. Misalnya Allah ngutus Abu Jahal ben iman. Tapi Allah gawe Abu Jahal iku kafir. Karepe tetep kafir wong dene gawe kafir. Daripada ora jelas ngono jare Mu'tazilah, nak apik kersane Allah, nak elek karepe Abu Jahal. Terus jarene ahli sunnah, cara ahli sunnah kan pakem khairihi wa syarrihi minawa apik elek kabeh kersane Allah. Akhire mujib bantah, fa kaifa arada amron wa naha amron wa arada. Bagaimana mungkin Allah itu melarang sesuatu sementara menghendaki, atau menghendaki sesuatu sementara dia melarang? Kan paradok. Jare ahli sunnah, saiki ngene. Keapian mbek kean ning donya iku akeh endi? Jare Mu'tazilah jujur, ya elekan. Lah berarti pangeran nak kalah. Mergo pangeran ngarepno keapian, keelekan luwe ha. Berarti kuwi di pangeran sing kalah. Mergo duwe karep ora tau kesampaian. Mu'tazilah yang mikir, ya nak ngono ya sakake pangeran, maksudnya sakane kan kalah. Karena kalau kita pakai mazhab Mu'tazilah itu mirip kayak mazhab Persia kuno. Ini ku Tuhan Ahroman Yazdan. Jadi disebut agama Zoroaster. Iku ana Tuhan kegelapan, ana Tuhan penerang. Akhirnya ana pergulatan Tuhan buruk dan Tuhan baik. Terus kok film Kerasakti. Ya paham. Artinya ngeten nyanyiane Mu'tazilah be ahli sunnah, sing ahli sunnah ya ora iso nerangno fa kaifa arada amron wa naha anhu wa naha amron wa arada. Mu'tazilah ya ora iso ya ora trimo dekne darani di pangeran. Mu'tazilah ya ora iso ya ora trimo dekne darani di pangeran kalah. Jika di alam raya ini ada yang tidak digedaki Allah, idzan yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu jari ahli sunnah. Berarti neng alam raya ini banyak sesuatu yang terjadi tanpa kendali itu Tuhan. Nah, pangeran ra ngersakno berarti agak melok-melok lho. Jebule sing pangeran ora melok-melok luwe akeh. Berarti pangeran nak kalah. Nah, daripada darani pangeran ora kalah dok muni khairihi wa syarrihi minawa. Senajan to kita ora tau paham maksudnya minawa piye ora paham. Karena kita punya adab. Mosok Allah ngarepno elek iku ora tau paham. Mbok wali sundul langit tetep ra paham. Mergo dekne roh nek Allah layak murubil fasa. Kabeh wong Islam mak roh nek Allah ora bakal ngersak apa ngongkon barang tapi kon meyakini khairihi wa syarrihi. Jadi kita lah nganti mati ora paham. Nah sampean takoki, lho Gus piye kok ora pahamno? Lho manusa ora paham iku biasa to pancen manusa. Lah anak pangeran ra paham lagi aneh mrene ora takoki tiang-tiang. Kowe ku kok goblok nek jenenge manusa ora paham mana ada urusan abot, kowe ora bojo merengut kadang ra paham sebab apa kok merengut. Kowe kadang kowe ora paham. Mau iku urusan bojoe kadang kowe ora paham, pemene iki urusan gede, urusan penge. Ora paham itu bagian sangka kudrahe manusa. Ora usah nyesal nemen-nemen. Paham ya? Justru kowe maksa paham iku jenenge sombong. Bakate ra paham kok maksa napa? Paham. Mulane ulama-ulama riyen sering ngendikan min ilmir rajuli ayyaqula lima la ya'lam wa wallahu a'lam. Termasuk wong alim ciri utamane nek ora roh muni wallahu a'lam. Mulane Imam Suyuti mau resiko. Imam Suyuti ya roh kaya Yasin ana ulama sing nyikat ya ayyuhal insan ya roh dene. Tapi daripada resiko muni Allah a'lamu bi muradihi bidzalik aman dene. Sakjane ya roh, masa Imam Suyuti ra roh. Yasin ono sing nafsiri ya ayyuhal insan. Toha ismun min asma'ihi sallallahu alaihi
salam. Tapi Imam Suyuti mau resiko, soalnya anggere ngono-ngono iku ya Allah alamu bimuradi bila. Kadang ya ana kiai sing sinis, wis suwe. Lah ya ana kiai sing sinis anggere maca, wis suwe nang ngono iku. Tapi dari Imam Suyuti cek sugeng. Lah timbang kowe nebak sok intelek apa mesti bener e? Pangeran juga tebak-tebakan. Bangune kupon tapi. Lho kowe nafsiri Yasin ayyuhal insan iku tebak-tebakan apa yakin nak bener? Tebak-tebakan. Bangune pangeran kupon tapi bagian apa? Tebak-tebakan. Lah niki penting ya kula aturaken. Makanya itu ora usah lebokno ati, nggo senam otak. Nggih senam napa? Otak. Dadi koyo debat ahli sunnah mbek Mu'tazilah. Nu rame. Nganti sakniki. Nanti sakniki keyakinan ahli sunnah apa khairihi wa syarrihi minallah. Nek takoki tapi masa Allah ngersakno barang elek. Wa alam ngono tok jawabane. Paham ya? Wa alam menangan. Napa? Menangan. Nanti bang muni aku ora paham kan sawangane dekne goblok. Lah namine pangeran pinter wis bar. Napa? Makanya ada min fikhir rajuli ayyaqula lima la ya'lam Allahu napa? Alam. Jadi malah wala taqfu ma laisa laka fihi ilm. Nah kira-kira ora paham ada. Wong sak Nabi Musa mau keliru diamuk pangeran. Kanjeng Nabi kan Nabi Muhammad tau pede dinyek pangeran disalahno. Nabi Musa nu pidato tentang Bani Israel. Nabi Musa nabi paling melepuk, paling napa? Melepuk. Wonten tiyang Bani Israel takok, "Man a'lamur rajuli?" Wong paling pinter sakniki sinten? Jawab Nabi Musa, "Anak ya aku." Lah niku tengene hadis-hadis sahih pangeran tersinggung. Islam yaruddal ilma ilaihi. Tengene kitab-kitab diterangno Islam yaruddal ilma ilaihi. Kudune pas ditakoki ngono Nabi Musa muni sing paling pinter pangeran. Pangeran tersinggung. Akhirnya pangeran, "He Musa, innali abdan wa a'lama minka." Aku duwe wong sing luwih pinter timbang. Nabi Musa cek gak trimo ana wong kok luwih pinter timbang dekne. Kula saged ketemu Gus. Kadene cek kepen ngetes. Dadi dekne golek iku ora ape tunduk asline. Kepen apa? Ngetes. Kok ana wong luwih pinter timbang napa? Ndekne. Wah apa deh, duwijak senam otak, jak tebak-tebakan kalah ndekne beda-beda. Sak urip-uripe dijak tebak-tebakan. Tapi Khidir pancen tukang terus sakniki kaya pemain kaya itu sirkus otak ngono, senam napa? Otak. Cuma niku ora sirkus kaya macan tapi sirkus napa? Otak. Dijak mlaku-mlaku ning laut. Wis praune ku tumpangan, mlaku-mlaku suwi. Misale cara ning Surabaya ben ning Madura, kere ra nggo dhuwit. Nabi Musa mek Khidir padha kerene, padha ora nggawa napa? Dhuwit. Sekowere ketemu kere pancen dites tenan. Mulane nganti saiki dadi mitos ciri utama wong mlaku-mlaku tarekah kudu ra sangu ya ana mitos mergo Nabi Musa pas didhek Nabi Khidir syaratnya ora oleh napa? Sangu. Ora oleh bukan berarti ra duwe lho, dhisik ora oleh. Hasil akhire mlaku-mlaku. Cara mriki ape nyebrang pulau sono wong melarat sakake. Monggo nak badhe numpang. Nabi Khidir seneng ya numpang, nyerah di dhuwit. Barang numpang tok tengah perjalanan praune dirusak. Ambek napa? Nabi Khidir dirusak. Nabi Musa digratisi jek ngrusak napa? Perahu. Wis digratisi jek ngrusak napa? Perahu. Sejarah Nabi Khidir jape, tak omongi, kowe iku ora level lem memahami aku. Inna kalantas tadi ama ya napa? Sabra. Cek dinya wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra. Ilmu ora cukup go memahami aku. Siapa ada terjemahan bebasnya wa kaifa seperti tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra. Sekamane ilmu ora cukup go memahami apa? Menenge Nabi Musa sekali. Bareng tenan jebule nang tengah perjalanan ku ana perompak nggih, ana perompak, ana rampok. Kabeh prau sing apik-apik dirampok. Mergo nak barang apik menarik. Pas perahu Nabi Khidir, perahu panceng rusak. Akhirnya dilolosno. Paham ya? Itu sing disebut ammas safinatu fakanat ismasakina ya'maluna fil bahri fa'arat an aiba. Mulane perahu iki tak rusak, tak gawe app, tak gawe rusak. Mergo wa kana wara'ahum maliku ya'khudhu kullasafinatin wasba. Mergo engko ana raja lewat instruksine ana perampok-perampok sing nak perahu apik dirampok. Mulane ulama-ulama teng tafsir-tafsir kula safinatin ai sholihatin sing napa apik. Kowe roh tujuane tak rusak ngoten. Nah, gara-gara bareng dicek kok rusak. Cara saiki spione ra ono. Apa-apane ra ono kan gak tertarik to. Penjahat ki butuh menarik. Akhirnya lolos gak tak rampok. Walhasil akhirnya Nabi Musa nyerah. Sematur ya Allah pancen wonten tiyang sing luwih pinter timbang kula. Terus
Jare Nabi Khidir ora sah. Aku ndek ilmu sing kowe ora roh. Lah kowe ndek ilmu sing aku ora roh. Akhirnya satu-satu. Direm-rem bae pangeran. Lah pangeran itu duwe ngoten niku. Hingga detik ini pangeran masih punya sunnah tebak-tebakan. Apa yang kita alami kita tidak tahu. Misalnya kalau sering ditakoki, kena apa Gus rata-rata wong alim ndak anak kiai? Kan yo ora adil, mosok ora anak kiai ra iso ngalim. Ya tak jawab ngeten. Ya ana anak kiai ra ngalim, cuma kadang sing kuat dadi kiai sing anak kiai. Lah ngono ku rak sakake wong cilik Gus sampe dadi wong alim ra iso ngene. Timbang masyarakat di kiai ini wong ora anak kiai, iku luwih siap sing padha-padha anak kiai. Kowe aja mikir awakmu tok. Ketika wong alim ora anak kiai dadi ngalim itu sah. Tapi masyarakat ndak mesti siap lho menerima kiai sing ora anake kiai tenan lho, ora kiai musala maksudnya kiai tenan lho maksudnya. Artinya begini loh. Masyarakat lebih terhormat lho nggih, masyarakat lebih terhormat nak di kiai ini sing anake kiai. Sebetulnya Allah bisa saja bikin Nabi Muhammad anake Karmin Karlan, Ibrahim anake Sukaji tah Kamto. Tapi masyarakat lebih terhormat saat nabinya ini bernasab. Artinya apa? Allah gawe nabi bernasab yang ngergani masyarakat. Paham ya apa? Begitu juga kenapa nabi kabeh kok ganteng? Apa wong elek ra iso saleh? Iso wong elek saleh. Tapi masyarakat luwih siap dipimpin wong ganteng timbang wong elek. Lho ndak ini apa tetap gak ada siri-siri ngoten tetap gak ada. Senenganem kok mikir awam dhewe, mikir perasaane masyarakat to kowe awam dhewe. Kowe jare wong cilik kok mikir awam dhewe. Lho misale sampean duwe mursyid, nggo panteng raine putih, wis kados zaman Mbak Asrori, nggo panteng raine putih kan seneng. Soale gede mursyid perwiteng ndek puese. Ya ndak apa-apa, beliau tetep wong saleh, tapi tetep luwih siap nak nggo panteng raine bersinar. Paham? Kayak terus misalnya masyarakat luwih siap darani Mbah Hamid Pasuruan Wali, nggo panteng raine berseri-seri, wong nyucup yo kelasé tenan. Ya misalnya ku perwiteng ndek puese, wae jajal kowe. Ya iso wae, makanya nak wong ngeten ya soleh tok tapi ora usah bisi mimpin, paham ya? Artinya nek rapati ganteng ya soleh tok tapi ora usah bisi napa? Mimpin. Masyarakat ora mesti siap ya. Wes Indonesia lah, kowe di Presiden Pak Harto tetep ana banggane mergo ganteng. SBY mergo ganteng. Jajal misalnya pinter lah, ndak welek kriting pesek. Misalnya konferensi internasional terus juwejer Presiden Eropa pendek deh. Waduh presidenku. Paham? Dadi anggap ae takdire sing ganteng dadi presiden ngregani masa. Bukan berarti kita anti sing gak ganteng, mboten masalah. Maksudnya ana hikmah ini kalau cerita, sampean wis ora usah takok to kersane pangeran kene apa, gawe sunah ngono kabeh ana hikmah. Paham nggih? Dan wong ku ngerti lah nek pangeran ku duwe kersa wis dipikir, wong dadi pangeran wis suwe warai. Mulane pangeran nek diwari wong ora trima. Wonten ayat sing tentang niku. Kul atu alimuna wa napa bidinikum. Pangeran kok ulang urusan apa? Agama. Sing gawe agama pangeran dipuk warai. Loh coba misalnya itu tidak hanya ulama loh ya, presiden juga begitu. Kita tahu di Presiden Soekarno Ibu Barek, di Presiden Soeharto Ibu Barek, SBY Barek, akal Presiden Indonesia sing Barek. Kan artinya ini podo-podo pinter kan kita luwih bangga kan. Misalnya kita Presiden kuriting ndak besok wirang. Para konferensi ning Eropa bawa pemanasan global bawa apa kan wong terus darani. Wah itu akibat pemanasan global itu tidak ada. Malah nyorot to kan. Dianggap kaya wong kena radiasi, wae kan malah repot to. Bukan berarti mereka tidak punya kesempatan gak ada, tapi sebagai jadi soleh dewi rasa ambisi napa? Lho boten niki nyata, nggih. Napa nyata. Mulane Allah di tradisi kabeh rasul yo min ansabi qaumi. Nggih mesti ganteng. Kata Said Muhammad ulama terkenal teng Mekah, nggih ganteng. Wong sadar tenan. Wong ra wajib Said Muhammad wis yakin adekne wali wong alim. Nggih ganteng turunan. Misalnya walime alime sak Said Muhammad. Tapi ndek pesek kowe kecewa to, kowe nyucup kan yo. Waduh. Misalnya alime padha. Wis walim, paham dzurriyyah Nabi guban. Mbok nyucup wolak-walik wis kelas tenan. Jadi biaduk. Wong bangga tenan, dipasang ning foto ning omah yo dadi hiasan tenan, paham? Maksudnya sampean ben sadar hikmahnya kenapa Allah punya sunnah bagi mboten diskriminatif mboten. Dadi mbok sakniki niku mbok yo padha sadare ngoten mawon, artine padha enake. Lah anak sing rapati ganteng ya mimpine aja kok jalur iku dadi wong saleh tapi gak jalur
gak jalur iku. Misalnya pakar nuklir ganteng Allah, pakar tua, pakar nuklir. Ya pakar hortikultura, gak ganteng Allah. Omne pakar persilangan hewan, ya ora ganteng lah. Tapi apa pancen gadah sunah. Sehingga ketika Qabil tidak menerima konsep itu dilaknat pangeran. Qabil iku mbek Nabi Adam lewat wahyu kon rabi bojo sing elek kelahiran dunya. Habil sing kelahiran donya kon rabi sing ayu kelahiran swarga. Qabil gak terima. Kok dekne barek dentokno napa? Iki pangeran gadah sunah. Sebab itu sampai wonten ayat maka nal mukmini wala mukminatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu napa minan. Nah Allah di keputusan kita tidak punya pilihan, termasuk keputusan lewat sunnahnya, lewat sunnatu sunnah. Mulai riyen sampean delok teng film-film barat. Masuk film versi barat itu nak jenenge raja mesti ganteng. Versi Indonesia mulai dhisik anggere jenenge raja gambarane yo ganteng. Ya nganti saiki delalah. Ya cek do ganteng. Mbok wong cilik do brutu. Ini wong cilik agak kebagian tak oleh brutu, tetep takdire ku ngono. Ngono wis sunahe pangeran. Entek oleh napa? Wong daerah-daerah Ethiopia, daerah Afrika itu ora wong elek-elek. Tetep wong dadi presiden tetep sing paling ganteng. Tapi ganteng dari yang paling elek. Ya ganteng yang Afrika, tapi tetep sing paling napa? Mun kula terusno Al-Khaliq sing menciptakan, Al-Bari ugi sami sing menciptakan, Al-Musawwir sing napa nggih nentukan gambar, nentukan pola, nentukan surah. Al-Ghaffar sing akeh nyepurane, Al-Qahar sing akeh meksane, Al-Wahhab sing akeh paringi, Ar-Razzaq sing akeh paring rezeki, Al-Fattah sing buka akeh buka iki, buka rezeki, buka ilmu. Al-Alim kang pirsa, Al-Qabid sing napa nggih, sing kiye kuna nak manane sing gegem maksudnya mboten gegeme Allah niku mboten, Al-Qabid sing iso gawe napa, gawe terbatas. Misale wong rezekine diparingi ora jembar jenenge napa Al-Qabid. Ya besutur rizqa lima yasa napa wa yaqdir niku jenenge Al-Qabid. Al-Basit sing jembarno, Al-Khafid sing nginakno, Ar-Rafi' sing ngangkat, Al-Mu'izzu ingkang mulyakno wong liya, Al-Mudhil ingkang nginakno. Ana lagi mulya ya kersane Allah, lagi hina nggih kersane Allah. Ben nganggep dunya iku gampang. As-Sami' sing midanget, Al-Basir sing nggih mirsani, Al-Hakam sing banget bijake, Al-Adlu ingkang adil, Al-Latif ingkang alus, Al-Khabir ingkang bijak, Al-Halim ingkang napa? Kiye kuna namane Aris. Akeh nyepurane, Al-Azim ingkang agung, Al-Ghafur ingkang akeh nyepurane, Asy-Syakur ingkang akeh matur nuwun. Pangeran udat paling gampang matur nuwun. Dadi ngamal sithike malese pirang-pirang. Al-Ali udat ingkang agung, Al-Kabir ingkang ya tegese agung, Al-Hafid ingkang jaga, Al-Muqit ingkang membalas. Muqita maknane bales sing seimbang, Al-Hasib ingkang ngisap, Al-Jalil ingkang agung, Al-Karim ingkang lomo, Ar-Raqib ingkang neliti amal, Al-Mujib ingkang nyembadani donga, Al-Wasi ingkang jembar, Al-Hakim ingkang bijak, Al-Wadud ingkang akeh senenge. Jadi Allah itu mudah disenengi dan mudah seneng. Wong maksiat puluhan tahun tobat rong dina dianggap tobat, padahal maksiatnya puluhan apa tahun. Jadi Allah itu mudah mencintai. Kula nu bangga, kula nu sebagai ulama nu sering donga Al-Wadud. Nggih, innahu rahimu wadud. Kita kadang maksiat jadi gendho itu puluhan tahun, tapi tobat setahun, ambek Allah disenengi. Bahkan kadang karo dina tobat dianggap dadi wong saleh, padahal maksiatnya puluhan apa tahun. Kok Allah itu mudah mencintai. Ya mudah dicintai dan mudah mencintai. Disebut apa? Al-Wadud, zat yang mudah mencintai. Makanya sampean kudu husnudzon be pengiran. Jangan menganggap Tuhan sesuatu yang sulit dihubungi, sulit dicintai. Kok pejabat ini mboten luwih gampang. Luwih napa? Gampang ora ana satpame. Al-Majid ingkang agung, Al-Ba'is ingkang nangekno saking kubur, Asy-Syahid ingkang dadi seksi, Al-Haqqu ingkang hak, ingkang nyata, ingkang mesti bener. Al-Wakil ingkang dipasrahi segala urusan. Wa huwa ala kulli syai'in wakil. Al-Qawiyyu ingkang kuat, Al-Matinu tikse ingkang kuat, Al-Waliyyu ingkang akeh senenge, Al-Hamid ingkang terpuji, Al-Muhsi ingkang ngitung amal, Al-Mubdi ingkang ngawiti, Al-Mu'id ingkang balekno wong saking hancur, Al-Muhyi ingkang uripno, Al-Mumit ingkang mateni, Al-Hayyul Qayyum ingkang sugeng, Al-Qayyum ingkang berdiri sendiri. Maksudnya berdiri tanpa butuh zat liya jeneng Al-Qayyum. Al-Wajid ingkang agung, Al-Majid iki sami agung. Al-Wahidul Ahad ingkang tunggal, ingkang esa, ingkang siji, As-Somadu ingkang nggon dadi tujuan, mahallu hawaijil khalqi. As-Somadu yusmadu ilaihi fi kulli syai'in.
menjadi muara dari segala tujuan. Jadi napa? Sing dadi nggon tujuan. Dadi napa? Biasanya kiai-kiai nak maknane as-somadu zat sing dadi tumpuane pira-pira tujuan, tempat mengadu cara kiai-kiai. Al-Qadir ingkang kuwasa, Al-Muqtadir tegese ingkang kuwasa mutlak, Al-Muqaddim sing dhisikno kejadian, Al-Muakhir ingkang ngakhirno kejadian. Kabeh niku terserah pengiran. Al-awalu ingkang awal, al-akhiru ingkang akhir. Maksudnya al-awalu zat sing ora ana sing awal sadurunge Allah. Al-akhiru zat sing ora ana akhir kecuali ya Allah piyambak. Maksudnya ora ana akhire. Ampun salah makna nggih. Al-awalu maknane Allah adalah wujud awal. Al-akhir adalah Allah adalah zat yang tidak pernah akhir. Jadi al-akhir itu mriki mboten maknane Allah akan berakhir mboten. Sing menentukan segala keakhiran. Berarti Allah siapa tidak pernah akhir karena yang mengendalikan apa? Keakhiran. Az-zahir ingkang ketok. Nah niki bakasane wong sufi. Az-zahir ingkang ketok ingkang nyata. Jadi Allah niku nak cara tiyang sufi faqih fayahjubu syai'un. Sampai nak ngaji teng hikam kan ngoten. Faqih fayustadallu bihi. Faqih fayustadallu bi asarihi alaihi wa huwa dzahirun fi kulli syai'in. Bagaimana mungkin Allah itu lebih jelas ketimbang sesuatu? Sesuatu ini ada semua itu faktor Allah. Bagaimana mungkin sesuatu ini lebih jelas ketimbang Allah? Jadi Allah itu az-zahir sangat jelas. Dene kira pati jelas ya kena mahjub. Dene kena apa? Al-batin ingkang batin, manane ingkang bersemayam. Bersemayam fi kulli qalbil mukmin. Al-wali ingkang mencintai. Nggih. Jadi Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Berarti kayak kita ini dicintai Allah karena ciri utama dicintai Allah itu ada proses dikeluarkan minadz zulumat dari kesesatan ilang. Tapi nak teng Jawa wali ku salah kaprah. Wali ngonteni wong sing sempurna. Nak sempurna sing tepakan apik ra apa-apa, kadang butuh wong aneh ngono napa? Wong aneh nyentrik terus darani napa? Wali payah. Sing bener wali wong bener ya wali kabeh. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Angger wong bener ge wali. Ora usah ngenteni wong aneh-aneh. Sampeyan kudu yakin. Sampeyan kabeh wali. Ya cuma levelnya mungkin kelas mene bawah mbok tengah pokoke wali. Maksudnya wali kita bukan karena kita cinta Allah secara benar, dah. Allah itu mencintai kita. Ya, Allah lah yang mencintai kita. Karena Allah itu al-wadud, al-wali yang mudah mencintai. Kenapa Allah mudah mencintai? Ketika Kanjeng Nabi, kowe nak nyembah Allah mbek mlaku, Allah nampa mbek melayu. Kan ngoten to nggih. Man taqarraba ilayya dzira'an taqarrabtu ilaihi shibrun. Pokoke Allah lebih cepat. Wa man atani yamsi ataitu harwalatan. Wong ape salat kok melaku, aku olehku nampa mbek melayu. Jadi Allah selalu lebih baik dari kita. Ya, selalu lebih baik dari kita. Misalnya manja bil hasanati gifalahu asru amsaliyah. Nglakoni amal apik sitok diwales pinten? 10. Paham nggih? Kowe sedekah sithik diwales akeh. Ngendikane pangeran teng hadis qudsi wa man atani yamsi ataituhu harwalatan. Kowe nak sowan aku mlaku, aku olehku nampa mbek napa? Melayu. Saking sayangi Allah ning kawula. Tapi kita kadang-kadang kan kena hijab. Mulane naudzubillah jangan sampai hidup kita ini kena napa? Hijab. Misalnya kados kula ngaji ngeten iki kan sing kula ulangno Quran kudune karena cinta Allah. Ora kok malah kena hijab. Seneng wong ora jelas-jelas ngene iki. Wah, akhirnya gampang kece. Buat makhluk-makhluk gaib semoga dikirimno pangeran ngaji diulang. Mbok asal usile piye mbok ora roh semoga paham nggih. Muga-muga sepuro pangeran ngono. Al-wali zat sing mencintai nggih. Al-muta'al zat sing agung. Al-barru zat sing apik. At-tawwab lha niki bukti niki. Zat sing maringi tobat. Jadi kalaupun kita tobat itu ya karena Allah menghendaki kita dikasih napa? Tobat. Al-muntaqimu zat sing nyiksa. Termasuk nyiksa tiyang sing cara mencintai Allah setengah-setengah gini ku dihilangkan halawatul munajat. Oke, misalnya kita wong soleh tapi nak wiridan rapati nyaman itu termasuk siksa nggih, termasuk napa? Siksa. Ngendikane apa teng hadits qudsi ana wong soleh kok ora nyaman saat wiridan iku siksaku paling gede. Jadi misalnya ana wong soleh tahajud kok ora isek, kok ora mahabbah, iku termasuk siksane Allah paling gede. Mulane ketika ning hadis qudsi termasuk siksaku ning para waliku nak wis munajat ning aku rapati manis gak patinya.
Ciri utama wali itu munajat itu menjadi kenyamanan tertinggi. Ya kayak Kanjeng Nabi wa qurratu aini fis shalah. Kula niku gadah wiridan kuwat. Niku kula niteni, wali kelas A, kelas B, kelas C itu niteni. Cara damel redaksi itu beda, nggih. Napa? Beda. Misalnya ngeten, wiridane Sayyid Ali Zainal Abidin, putrane Sayyid Husain. Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali. Niku nak damel wiridan, niku ketara banget. Ambil Allah wis plek tenan niku ketara banget. Redaksine ketara. Misalnya ngeten redaksine niku, kula niku hafal. Dan saya hafalkan memang. Dan saya tanamkan di hati, tidak sekedar hafal, memang saya tanamkan di hati. Alhamdulillahilladzi hamidani nafsi wastakhlasul hamda li nafsi. Nggih, wa radiya bil hamdi syukra. Alhamdulillahilladzi hamida fil kitabi nafsa wastakhlasul hamda li nafsi. Wa ja'alal hamda dalilan li taati. Kanjeng Nabi ki ngoten, makanya sampean kalau baca hadis-hadis sahih mesti Kanjeng Nabi kalau pidato niku asna ala Allah bima huwa ahlu, mesti pertama muji itu Tuhan. Caranya muji kelihatan isek, ora mek ngantuk, ora mek koyo sampean wiridan ra jelas ujunge. Tapi pas muni warzuqna fa saya gak karu. Nabi itu kalau wiridan, sampean tak wari wiridane Nabi itu ketara kalau tingkat gelora cintanya itu tinggi sekali. Misalnya ngeten, Allahumma rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma la nuqsi sanaan 'alaika anta kama asneta ala nafsik. La uqsi sanaan 'alaika. Saya tidak bisa, entah berapa harus saya hitung pujian saya kepada engkau. Kama asneta ala nafsik. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. Langit bumi ku jek cilik. Piye langit itu ana batese, bumi ana batese. Jek gak trimo Kanjeng Nabi, wa mil umasik tamin saim ba'dum pun beken apa mawon sing jenengan kersane. Paham ya? Artinya tingkat girohnya sadar, wong muji sak beke langit bumi lho jek ngrasa kurang. Jek wa mil umasik tamin saim ba'dum. Lah sampean cara dadi nabi ya paling muji pangeran sak timbo, sak genuk. Pancen senenge pas-pasan, Pak. Senenge napa? Pas-pasan. Jadi tingkat spontanitasnya saja menunjukkan bahwa gelora cintanya itu tinggi sekali. Imam Ghazali ini ngoten, saya itu sering belajar Ihya Khatam. Itu tiap faslun di Ihya itu mesti ada alhamdulillah. Dan itu wis jadab koyo ra sida ngarang, kadang nganti setengah halaman. Jadi misalnya apa ngarang kitab haid utawa ngarang kitab-kitab fikih bab najis. Mulai nulis pujian ning Allah itu nganti beberapa halaman. Dadi gamane cara Jawane jazab terus akhirnya lupa. Yo wasik. Coba sampean delok pujian-pujiane Kanjeng Nabi, at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Itu redaksinya at-tahiyat, utai segala kehormatan, at-thayyibat sing suci sing sakral, at-tahiyatut mubarakat sing serba berkah, at-thayyibat sing suci, at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu napa lillah. Lihat cara muji Nabi sampean teng hadis-hadis niku. Misalnya Kanjeng Nabi ngendikan subhanallah bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsihi wa midada kalimat. Maha sucine Allah adada khalqihi sebanyak makhluknya wa zinata arsihi padha mek pepaes aras wa midada napa kalimat. Jadi tingkat iseknya itu tinggi. Pamane cara wong lagi kasmaran cinta itu muji mulai ujung rambut sampai ujung kuku. Wa Kanjeng Nabi ambek Allah ngoten. Itu namanya al-wadud, al-wali, sama-sama mencintai. Kalau kita kan boten. Jadi pas muji pangeran ngambek ngantuk, lagi pas kepentingan pribadi warzuqna benterera karuan. Jadi maca alhamdulillah rutinitas. Napa mau rutin? Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin rutinitas. Lah pas warzuqna ku sing pokok. Oh, gento. Oh, pangeran jadi gambar. Paham? Nah, Kanjeng Nabi jelas, cara redaksinya itu kelihatan sekali. Kados Sayyid Zainal Abidin, kados Imam Ghazali itu kelihatan sekali. Iseknya itu kelihatan sekali. Termasuk kalau sing kenang niku donga sing teng manaqib Syekh Abdul Qadir Jilani. Itu kan ditulis oleh Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Terus diulang menjadi manaqib ditulis oleh Syekh Berjanji. Nggih, Syekh sinten? Berjanji. Niku ngambilnya dari Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Ternyata setelah saya cek secara referensi itu kebanyakan doa di situ itu dari doa teks Sayyid Ali Zainal sinten Abidin, putrane Sayyid sinten Husain. Niku nak donga sing kula kenang niku dan kula apal lah menyen kula niku seneng.
Aturaka ya Allah tuhillu a'nakan saat ilaika wa bakat ilaika raki'atan wa sajidatan lati. Manan minka alaiha ya sayyidi la manan minna alaika. Jadi setelah beliau cerita, ya Allah, saya tidak pernah melihat Anda, saya tidak pernah terpikir, terbersit sekalipun sedikit pun tidak pernah terbersit bahwa Engkau akan menyiksa orang yang pernah sujud kepada Engkau. Tidak pernah terbersit dalam pikiran saya, ya Allah, bahwa Engkau akan menyiksa mereka yang pernah rukuk kepada Engkau. Raki'atan wa sajidatan ilai. Bukan berarti rukuknya kita ini diterima Engkau, ndak ya Allah. Bukan berarti rukuk kita benar, ndak ya Allah. Karena kita yakin, karena itu rahmat Engkau. Laman nan minka alaika ya sayyidi walakin manan minka alaina ya sayyidi. Jadi bukan karena yakin ibadah kita yang benar ya Allah, tapi saya yakin Engkau pasti Maha Pemurah. Jadi kados kula ngene yakin kalau ibadah saya diterima, bukan karena ibadah saya benar ya Allah, tapi karena saya yakin Engkau itu pemaaf, Engkau itu Maha Penerima. Jadi iseknya itu luar. Wah itu kan luar biasa. Jadi kula niku sakniki guys, apa meneh wis tuwa. Kula niku ngerasa tuwa, becek napa ngerasa tuwa. Mergo kulina ngambil ilmu tuwa. Jadi saya itu nyaman dengan wiridan-wiridan sing tingkat iseknya itu tinggi. Paham ya? Tingkat iseknya tinggi. Jadi alhamdulillah sing wakeh kok dongane sak kadare. Kula ada diwari wiridan sing alhamdulillah sederhana dongane pirang-pirang wae. Iki swasta, cara tingkat waline mesti swasta. Cara klasemen paling papan bawah. Kok redaksine wis ketara, semi materialistik, paham? Ketara. Kula niteni aromane, aurane menapa? Mun kelas-kelas. Wah, anak kelas-kelas saya Zainal Abidin ketara banget. Aturaka ya Allah tuhillu a'nakan saat ilaika wa bakat ilaika raki'atan wa sajidatan ladika. Itu kan terus kemudian yang dipakai di doa manakib itu. Yang dipakai di doa apa? Ya Allah, saya itu tidak pernah terbersit melihat Engkau mentolo nyiksa tiyang sing nate sujud teng jenengan, nate rukuk teng jenengan. Bukan berarti mereka berhak mendapatkan itu ya Allah. Karena mereka ngamal rukuk sujud boten. Karena rahmat Engkau ya Allah. Lamanan minka alika ya sidi, lamanan minka alika ya sidi, walakin manan minka alena ya sayyidi. Ya Kanjeng Nabi kalau ngendikan sampean sekarang ya perhatikan ini ben sampean nggih kenangan kula. Ndak ada doa istighfar yang berdasar karena kita bersopan saat istighfar. Nggak ada doa kita isti'anah karena kita bersopan saat isti'anah. Misalnya kita istighfar, kita mantep di sepuro bukan karena istighfar kita benar. Rabbi fir warham. Kenapa? Wa anta khairul ghafirin. Gusti jenengan nyepuro kula. Mergo jenengan zat sing paling pinter nyepuro. Rabbi fir warham wa anta khairur rahim. Nah itu kan artinya apa? Saya sebagai ahli Quran sadar betul bahwa dongane Sayyid Zainal Abidin itu berdasar kriteria Quran. Ya Allah kula sepuro. Mergo njaluk sepuro kula bener ndak begitu, tapi kula sepuro mergo jenengan zat sing pinter nyepuro. Kula welasi mergo jenengan khairur rahimin, paham ya? Paling pinter ning rahmat. Artinya Rabbi fir warham, bukan karena kita benar, tapi wa anta khairur rahimin, wa anta khairul ghafir. Masalah rezeki juga gitu, bukan karena kita pantas sugih gitu, atau pantas mendapatkan itu, wa anta khairur rezeki. Lah itu hebatnya Imam. Lah itu kemudian beliau dikemas dalam doa-doa pribadi beliau, termasuk aturaka tuhillu a'naqan saat ilaika wa bakat ilaika raqi atau wasajidatan ladai. Manan minka alaika ya sayyidi la manan minna alaika. Bukan keharusan karena saya berhak menuntut Engkau ya Allah, tapi Engkaulah zat yang terbaik yang mewajibkan pada diri Engkau untuk berbuat baik. Iku padha mbek Quran kataba ala nafsihir rahmah, karena dari awal Allah majibno dzate piyambak untuk selalu berbuat rahmat. Kataba ala nafsihir rahmah. Ngono aja geman sampean ibadah gak pede. Mumpun anut kula. Ora anut macam-macam ora jelas referensine. Tapi gak sopan. Ya sopan sing pede. Kowe dolan ning wong tua mantep dikeki dhuwit, ambek mamang wong tua aku lagi medhit ta ora iku sopan ndi? Sopan sing mantep to. Nggih betul. Sopan sing mantep apa sopan sing mamang? Sopan sing mantep. Kowe mamang artinya kan gak yakin wong tuamu lomo to. Paham? Mulane Nabi Zakaria anak donga niku Rabbi habli wa inni khiftul mawaliya mi warai wa kanat imraati akhiran fa habli min ladunka nama waliya. Alasane donga apa? Wong ndekne wis tuwek, bojone mandul tetep donga njuk anak. Alasane sederhana. Walam akum bidu'a ika rabbi saqiya. Saya ndak punya kenangan mbek jenengan nak donga terus ora makbul, gak ada kenangan. Akeh kenangan kula selalu baik, selalu makbul.
walam akum bidu'aika rabbi napa saking. Tapi nggih ngoten tiang-tiang semono ngoten niku delalah ora kaken pecalukan. Kados kula niku setahun donga pisan ra mesti. Ya kula agar donga niku nggih Gusti urip kula ditakdir saged ngurmat Quran. Mboten nate kula donga njuk dhuwit. Kula niku donga njuk haji pun mboten nate. Soal pangeran akhire ndadekno kula nate temekan Madinah wae urusane pangeran. Lalah makome mun ngoten niku. Malah manan mingka alaika, walakin manan mingka alaina tadi. Wah itu luar biasa tingkat iseknya itu napa? Isek. Walladzina amanu asyaddu hubbal tingkat iseknya itu tinggi. Yang Kanjeng Nabi pada kapundhut niku lafaz yang terakhir karena beliau seorang tokoh, beliau sempat ngendikan ummati an-nisa an-nisa. As-salat napa? As-salat. Sebagai khas tokoh, beliau memang memperhatikan nasib perempuan, nasib salat dan nasib umum. Tapi lafaz terakhir yang didengar Aisyah sing min ajiji sodrih dari gelora dadane sinten Kanjeng Nabi. Ternyata mau Allahumma ar-rafiqal a'la. Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, engkau teman terbaik, teman tertinggi. Rafiq maknane kanca. Terus jare Aisyah, Fatimah sak bala-balane sing nunggone Kanjeng Nabi. Idzan layah taruna. Nabi ora tertarik mek kita. Dadi lho niku riwayat hadis sahih. Idzan layah taruna. Wah, anak ini jelas milih berangkat. Lu itu kan luar biasa. Ternyata Nabi tidak ngeluh sama sekali. Malah bangga, kelihatan berseri-seri, berbinar-binar ke Allahumma ar-rafiqal a'la. Terus do miris, putus asa wis Aisyah CS. Pas muni Anisa umati kan kesane cek Nabi cek buta urip lho ape dakwah meneh mbok piye ngono pokoke kesane cek. Jebule terakhir ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la. Rafiq maknanya konco sejati, ala-ala sing luhur. Intinya Kanjeng Nabi milih berteman, bergabung dengan Allah. Terus jare Aisyah idzan layah taruna. Wah, nek ngene wis dadak tenan, gak milih kita. Kita ini dadak menarik. Gak napa? Gak menarik. Ora kaya kowe mati ndi putuku ndi anakku bengak-bengok. Wong ape cerita Tegal Penceng gegere ra karuan. Ape nerangno sapi kuru kok gegere nganti ape matek digawa. Ape nerangno posisi sapi kuru wae sapa? Dol urip. Islam mulai bayi kok ora happy ending. Oh Islam mulai bayi kok ora happy napa? Apa mati geger ngundang anak putu perkara nerangno sawah penceng ambek wedhusku. Ah sapa Alafu ingkang akeh nyepurane ar-rauf ingkang welas malikul mulki tur dadi rajane raja Dzul Jalali kang dikagungan wal ikram. Al-muqsitu jami al-muqsit ingkang adil al-jami ingkang komplit al-ghaniyu ingkang sugih al-muni ingkang nyugihno al-mani ingkang napa ingkang jaga ad-daru ingkang maring bahaya an-nafi ingkang maringi manfaat an-nuru ingkang dadi cahaya al-hadi ingkang penunjuk al-badi ingkang agung ingkang indah al-baqi ingkang abadi al-waris ingkang marisi donya ar-rasyid ingkang rasyid sing bener as-sabur ingkang akeh sabar Rahuti qala ta'ala wala tajralan aja banter-banter sira bi salatika kelawan donga sira dikira atika tekse kelan wacanan sira fiha ing dalam salat fayas mauka mongko krungu ing sira sapa musyrikun fayasubuka mongko misai sapa musyrikun ka ing sira wa yasubulan misai sapa musyrikun Al-Qur'ana ing Qur'an wa manan wong anzalau kang nurono sapa manhu ing Qur'an wala tu khafit lan aja london sira itu sira london sira biha kan salat yen tafi'a supaya ngalaman manfaat sapa ashabuka sapa kanca-kanca sira wa tahilan gawe yo sedengan sira iksit tegese sedengan sira bena dalika antarane lon lan banter bena dalikal jahri wal mukhafa antarane banter lan lonton sabilan ing dalan torikon ing dalan wasaton ingkang tengah-tengah wa kulan ngucap sira ngene alhamdulillah tes kabehane puji kulilahi kagungan Allah ala dirupane dalam ya takhid kang ora ngalap sapa ladi waladan ing anak wala kunan ora ana iku laru kediladi sapa syarikun sapa mitra sapa sekutonan fil mulki ing dalam kerajaan fil uluhiyati tegese ing dalam kepangeranan walam yakun lan ora ana iku kedue sapa Allah iku lahu kedue Allah sapa waliyin sapa penolong yang suruh kang nulung sapa wali ing Allah minadzuli krana kehinaan Allah ora butuh pertolongan dari kehinaan mergo Allah mulya terus elam yadillah tegese ora ina sapa Allah fa tahta mongko butuh sapa Allah ila nasirin maling penolong ora ngarah wa kabirhu takbira lan maca takbir sira takbiran lan takbir tenan azimhu tegese ngegungno sira ing Allah azmatan kelawan keagungan tamatan kang sempurna aniti khodil waladi sang ngalap anak wasyariki lan mitra sekutonan badul yang kehinaan wa kulimalan sekabehane perkara layaliku kang ora patut apa mabi lan Allah taala wa tartibul hamdi te ngurutna pujian ala dalika ing atase mengkono-mengkono kabeh kulit dalalati krana nunjuk
ala ana ing atase satune apa iku al mustahiqu sing hakiki jamil mahamidi manis kabehane pira-pira pujian likamali dzatihi krana sempurnane dzati Allah taala wa tafarrudihi lan keesaane Allah fi sifati dalam pira-pira sifati Allah taala rawang riwayat sapa al Imam Ahmad fi musnadi an Mu'ad al-Juhani an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana iku ayatul izzi te ayat keagungan iku alhamdulillahilladzi lam yattakhis walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min dzurri wa kabbuhu takbira ya akhir wa alam Allahu akbar.